aku mau naik ke Petro ndasmu kan tadi aku durung tahu. Ya kok sampean kok pengendikane kok cetok tur lenting. Mapano Petro lak pancatmu ndak utak gembol ndasmu nun sewu kula niku menungso e. Nek sampean ajeng karo Petro mang cekel ora apa-apa, ning ngukarane sing penak. Sakit hati kula dalem. Iya wek iki kok ya ora ya iki kula kok ya ora ya. Eh atas ya sampeyan kula omong seprono, seprene kula niku ora tau njaluk napa-napa, kula ora tau njaluk undangan duit. Ora tau njaluk undangan gaji blas. Niat kula mung mligi ndak akan kewajiban. Sesuk satriya sing kula omong niku dadi satriya sing utama. Lah kok saniki kok paket sapane kok elek. Kebat hari ini ramai acara acara kerja macam ni. Ilre teruk sangat. Kau hati kau. Nah sampaian mentol aje macam ni, ada betul mang macam ni. Rasa ngaku ngetok kau korang yang macam ni kau. Mang macam ni. Kekuatan kula sepira dalara. Imbane kaya dene timun mungsuh duren kula menika timune sampean durene diglundhungi modar. Nek kula pasrah mati urip. Mun monggo ajeng diuntir sirah kula, endas kula manguntir. Manguntir, mang pateni wonten apa-apa. Nek apa terus rampung perkarane sampean pateni kare kula, sing ora trima pirang-pirang. Kejaba sampean arep didukani ndara-ndara Pandhawa. Didukani bapak sampean. Upama Petro tekan yang mati tenan, nyawane Petro tekan swarga mesti dipethuk karo mbahmu Prabu Pandhu Dewayana. Lho, Petro, sukmamu kok tekan kene kok kowe wis mati? Nggih, sinuwun. Mergane ngopo? Batene entek. Leleng to. Asmi kowe ora nangis to? Ora. Kok iso mewek-mewek. Turlohmu metu terus. Aku ngremet Brambang. Tak leletke mataku, ha ya uluhku dleweran bajikur. Pinter kowe dramatik sandiwara. Heeh. Kerem delok sinetron. Ha iya. Mula kok gampang nangis. Ha iya. Sing penting Raden Garkaca mundur. Aja nasem tenan. Neng isih siji ya, Tru. Sopo? Ndara Antarja? Oh iya. Ha iki ngene wae Gong didumadil. Dumadil piye aku ora njaluk kok. Didum, tetep didum. Ora on njaluk tetep didum. Asli bahan kabeh, Tru. Ora didum. Didum. Didum piye? Aku wis ngalahke loro. Mongko anake Ndara Kudara iki telu. Heeh. Ndara Antasena, Ndara Gatutkaca mundur merga sapa? Petro. Heeh. Iki sing nyambut gawe ngundurke Ndara Antarja, kowe ben kabeh nyambut gawe. Waduh. Cuma kena stani rokale stani rokale pisan yang nganti koma gawe oprondo ngandika magawe obronto oh
Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu menika wonten sowanipun Panakawan mboten pangling Petruk kalian Panakawan Bagong ingkang sampun sowan jagat wasisaning Ubatara Wayaptra jagat nuwun sewu Yayi. Petruk lan Bagong menika kalebet Panakawan paduka Yayi Prabu Darmakusuma sakadang mbok menawi wonten wigatos ing badhe dipun aturaken Petruk konjo ngersa paduka Yayi Prabu langkung saya itu pun ngatimbalono menapa wigatosipun Petruk sowan ngabiyantara Koko Prabu kasinggihan mekaten Koko Prabu mugi lenggah ingkang langkung mrayogi iya Yayi mboten langkung saken dawuh Panakawan Petruk sawise satoto ingkang dadi sowanmu ana ing ngarsaning ingsun Panakawan padha kanthi harjo sak pratamu Panakawan Petruk nun amit pasang kaliman tabi tinebina ing ladene dumawaing tawang tuwang sinuwun tinepatno ing tulak manu kula nyuwun mangapunten ing sak kalangkung kathah menawi dinakwa kula menika kirang tata krami kirang subasita jernyatanipun kula menika namung batur kula menika namung kawula alit mila menawi wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten Panakawan ora dadi ngopo padha rarjo sak praptanira tansah pinaringaning kawidadan nering sambi kula sowan kula tebih saking rubeda namung keparenga kula ngaturaken sembah sumung kemping pangabdinipun ing abdi Petruk kunjuk ngersa paduka Gusti kula Sangata Prabu Darmakusuma Petruk kantung bolong dak tampa ora liwat pangestune ingsun tampan ana kula pun dinggo jimat paring dayanane ing kasantosan sinuwun Panakawan Bagong padha kanthi harjo sak praptanira Panakawan nun amit pasang kaliman tabek tinebena ing ladune dumawaing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu dumawaing tawang tuwang pasang kaliman tabek tulak manu dumawaing tawang tuwang gong kok ming mubeng wae iki pita amit pasang kaliman tabek tinepatna ing tulak manu dumawaing tawang tuwang wis kuwi cukup berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darmakusuma wilujeng nering sambi kala sowan kula tebih saking rubeda iya Bagong kemarang kula ngaturaken sembah sumung kemping pangabekti kula kunjuk kula ndak pundi sarta wis ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan sinuwun Panakawan Petruk padha rarjo sak praptamu Panakawan Sinuwun Darawati, iya Panakawan, nun iki wilujeng den bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestuku tampanana, kula pundi nggo jimat paripin dalaring kasantosan. Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu. Sinuwun Kresna, iya Bagong. Wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya ya, tak tampa pangestuku tampanana, kula pundi nggo jimat paripin dayanane ing kasantosan. Petruk padha raharja sak praptamu. Sinuwun Mandura, iya. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawulun dadosaken jimat. Bagong, padha harjo sak praptamu. Wilujeng sinuwun Mandura, bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Lan aku areng ngandani karo kowe. Ngandani napa? Kowe iki Panakawaning ratu. Kowe iki Panakawaning para Pandhawa. Mesthi wae kowe kulina saba kraton. Nggih. Sesuk menen nek sowan kersane ratu kuwi aja sak penakmu dhewe. Yai Prabu Darmakusuma kuwi sesembahaning kawula sak negara Ngamarta. Yai Prabu Darmakusuma kuwi sesembahaning para kawula. Luwih-luwih kawula sak jagat kabeh padha nyembah marang Yai Prabu Darmakusuma. Lah kok kowe derajat-derajat ratu kok tok jak salaman ora nyembah ki piye? Oh lali e. Lali piye? Kene tata upacara kraton ki wis ana. Petruk laku dodok apik banget tata krama unggah-ungguh. Bareng kowe derajat-derajat ora ndodok ora laku sing sak pernahe yen to ngadep Nalendra. Kowe mlaku lumrah ratu tok jak salaman. Duh. Nggih nyuwun ngapunten kalau wong kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Upama ana hukum praja mesti dihukum mergo kowe ora hormat karo ratu. Walah mung ngene kok dihukum to. Saiki kok kokean peraturan to rumangsaku. Wis. Wong wedok nyambut gawe kliwat payah dihukum. Wis bayangno. Aku iki piye to karepe? Monggo sesuk bakale mesti malang rekoso kabeh. Aku ora ngrembug kuwi, wing ngrembug kowe iki tata.
kramamu ono, nggih rasa getak-getak to. Kulo niku ya menungsa e padake njur digetak-getak. Wong niku dunungan ino lali salah apes lan mati. Sinuwun Darma Kusuma. Kulo nyuwun mangapunten nggih wau mboten nyembah. Ora popo Bagong, jernyatani sepuh Bagong tinimbangane Darma Kusuma. Wih, rungokke. Sing ora tak sembah wae ora apa-apa kok kono. Gong, eh? Ora ngono kuwi to, sinuwun Mandura ki ratu. Ratu iki mbiyen ora tak coblos ora dadi ratu dhewe. Dadi ora ngawur sampe nake dhewe ora. Koko Prabu, nggih, mbok sampun napa jenengan menika nek ndukani Bagong malah kewirangan. Senengane kok ndukani karo Bagong. Bagong menika angel dikandani ya wis ora iso. Dijarke mawon malah mboten napa-napa. Lho, aku iki wajibe ngandani karo sing ora ngerti tata krama. Nek ngandani Bagong padha karo ngomongi kupinge kubeng manci ora dirungokke. Engke niki sok nggo godhog banyu wae. Ora edan. Petro, dalem den, slamet kamu. Wilujeng bekti kula konjo. Yo Petro Bagong. Nuwun Ndara, slamet kamu. Wilujeng bekti kula konjo nggih den. Yo, aja clumetan. Iki ning keraton. Ku anggere sak gelemmu dhewe tak candhak tak buang jaba. Mengke kula buange dhewe mawon. Wah, aja sembrono. Nene nggih. Petruk Padurarjo. Wilujeng Ndara Janaka bekti kula nggih, Den. Iya, Petruk. Bagong Padurarjo. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya, Bagong. Petruk padha slamet, Petruk padha slamet. Ndara kembar wilujeng bekti kula. Iya, tak tampa, Petruk. Iya, tak tampa, Petruk. Bagong slamet, Bagong. Ponakan Bagong padha slamet. Wilujeng pangestunipun Ndara kembar nareng sambi kalau suwan kula tebih sakru beda bekti kula nggih Den. Iya. Tak tampa Bagong, iya Bagong tak tampa. Pono kawan Petro wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa jeneng para suwan ngabyantara ning ngarsane ingsun apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Kebareng matur munjuk sanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Menawi lepat atur kula diagung pangasoma kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klopo. Iya Petro, apurenta ambo bilih wonten lepat kula anggen kula njuk atur sopan duka sanata. Ponokawan Petro bener nggih. Jar nyatanipun kula menika namung menungsa lumrah, kula menika namung batur, mila kula pribadi lan minangka wakilipun adi kula Bagong menawi wonten lepat anggen kula ginakaken tata krami sowan ngabiyantara kersanipun sinuwun kula nyuwun ing samudra pangaksami. Ora dadi ngopo ponokawan moro gage matura sepisan kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu Semar nggih. Lah bapakmu kena ngopo Petro? Nuwun sewu kula tak crita sawetawis. Mergi nek nganti kula mboten crita nirokke opongane Bapak Semar, mengke ndak wonten tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Undhaking pawarta piye ngaten? Undhaking pawarta menika upaminipun kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun wis ana ula gedene sak lengen, mengke kabar tekan lor dusun wis ana kabar ana ula gedene sak kempol. Kasunyatan kalian kabar menika mboten nyata menika sampun limrah. Mila sampun ngantos sak mangke dipun dakwa kula menika ngagengaken kabar menika sinebut undhaking pawarta. Iya Petro, sudaning titipan. Sudaning titipan sampun cetha saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Menika sampun limrah. Menika sampun ngantos kula dipun sebut ginakaken undhaking pawarta sudaning titipan kepareng kula badhe munjo atur ngersa paduka sanata nirokke Bapak Semar anggenipun maring pangandikan. Ponokawan ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Estunipun pun wonten tigang candra menika bapak menika kaya wong lara ning ora lara. Bapak menika kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kula menika bingung, wis ana telung sasi bapak niku ora tau gelem sari teng jero omah. Le sari nggih ming teng lincak ngarep omah nika, pendak tangi ora adus nggih ming doko-doko teng ngarep omah teng lincak, ora gelem ngendikan, ora gelem omong apa-apa. Nek ana tangga teparo liwat mantuk ming diantuki tok ora uluk salam ora tau diwangsuli. Lah, kanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatir rasane ati kula, atine garing kali Bagong. Tumuli kula cah telu sowan ngersanipun bapak, "Pak, ejane ene ngopo?" Nek bapak kuwi nduwe pepinginan, bapak kuwi nduwe kekarepan,
bapak ngendika karo anak-anak, mergo anak-anak iki saiki wis mentas kabeh. Nek biyen isih cilik, anak-anak iki dikulo mentah karo bapak. Ning nek anak wis mentas, kuwi duwe kewajiban kulo mentah karo wong tuwa, mergo urip iki cakra manggilingan. Bener, Petro. Mula nek bapak duwe kegayuhan, bapak iki duwe penjaluk, ndak aturi paring pangandikan, mengko aku gareng karo Bagong tak budidaya. Mituruti apa sing dadi pepenginane wong tuwa. Ah, bareng kula matur ngonten iku bapak terus krekel-krekel. Waune sikile jigang terus medun siji. Unjukan daharan sing dicawiske simbok pinten-pinten dinten ora tau dijaru ora tau diunjuk, terus teh niku diseruput. Terus ngelinting udut. Iya, Petro, terus paring pangandikan. Petro, jane aku meneng wae iki aku ora mikir marang kahanan apa jeneng iki kulawargaku, anak-anakku, bojoku ora. Aku ora mikir kahanan karang kadempel, wewengkonku ya ora. Ning kowe ngerti Semar urip ning alam padang kuwi ketoke mung derajate ngaceplik. Ning kewajibanku abot. Mula mbiyen nalika aku ditanting pilih dadi dewa apa dadi titah, aku milih dadi titah. Aku pengen ngleksanake kewajibanku iki kanthi tuntas. Dadi pamomong, momong para satriya ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit aku momong samarteng jagat Prabu Rama Wijaya nganti pindah saka tlatah Hindu ning Nusa Jawa, aku momong marang leluhure para Pandhawa sing aku jenak, sing aku tentrem, sing aku ayem ya ming momong para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti clabrang. Nganti saiki Pandhawa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendho ning negara Ngamarta. Nganti semujutake negara Ngamarta menika sebutan Gemah Ripah Loh Jinawi Karto Toto Turaharjo Panjang Punjung Pasir Pawukir. Niku mergo nuwun sewu. Pemerintahanipun sinuwun menika saestu menomer satukan kawula. Iya, Petruk, nggih. Menomer satukan ki apa? Bojo lali ya aku. Di nomer setunggalaken ngoten lho. Panjenengan menika menomer setunggalaken para kawula. Kabetan panjenengan menika dipun wingkingaken, kabetanipun para kawula menika dipun utamekaken. Menika ndadosaken negari menika panjang punjung pasir pawukir Loh Jinawi. Bapak niku seneng. Aku seneng momong para Pandhawa iso mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Kuwi taun kepungkur. Ning saiki kok beda ya, Tru? Beda pripun, Pak? Ngamarta katone wis ora tentrem. Ngamarta katone wis ora ayem, ngamarta katone wis ora adem. Menyang endi-endi papan padha bentak sirah, menyang endi-endi kon padha regejegan, adoh saka rembug bedamen sing diutamake amung ngokol ning akale di dokok mburi. Ngoten menika. Sawangen ming perkara dhuwit sithik wae nganti ana sing tegel mateni sedulur, perkara sithik wae ana sing tegel mateni kanca. Tegese kawula Ngamarta kuwi krisis moral. Krisis moral. Rasa kamanungsanipun sampun ical. Ingkang dipun bujung namung suwarganing raga ketekan sing digayuh, ora mawas ngidak-idak karo sedulure, ora mawas ngidak-idak karo tangga teparo lan kanca rowange. Lah nek kahanan kaune kaya ngene iki, negara Ngamarta iki ora suwe meneh bakal remuk bubuk dadi rempon, Tru. Monggo nek nganti Ngamarta iki engko remuk bubuk dadi rempon, sing disalahke dudu sapa-sapa? Nomor siji sing disalahke Semar. Mergo Semar ora iso meranata marang sagung kawula negara Ngamarta, Semar ora iso nuntun marang para Pandhawa minangka dadi pengayoman ingkang tresna asih marang kawulane. Ngoten niku. Bapak ngonten niku ulin ngendika wonten karo nangis. Bapakmu karo nangis, nggih. Lah bareng ngoten terus ngendika melih. Mula kowe nyawango to. Aja nganti wong Ngamarta ning kawula karang kadempel wae sawangen. Papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing dipapani parani papan-papan maksiat. Ngegungake kemaremaning raga ning ora gagas marang kemaremaning batin. Ngoten niku. Iki negara nek tak nengke wae mesti bakal rusak, negara nek tak rengke wae mesti bakal remuk. Mula aku pengin duwe kegayuhan ya kuwi mbangun kayangan. Lah, kula kaget. Semar kok mbangun kayangan niku, Semar niku gablek apa sobi? Wong Semar niku nuwun sewu urip mawon ketayalan mangan ping telu wae sing wis apik banget biasane nggih ping pindho.
Iya, pono kawan. Nggih. Dereng nganti kula matur kersanipun Bapak Semar, Semar niku anu napa jenipun? Semar pun paring pangandikan. Petro, kowe kaget aku muni arep bangun kayangan. Aja kaget. Aku bangun panganganku ora bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergene Mas Mutiara sing embane kaya kayangan ora. Ning sing tak bangun ki kayangan, tegese kayangan ki sanepa supaya wong urip ana ing negara Ngamarta ki embane mapan ana ing kayangan. Kayangan ki adoh saka diya diniya, adoh saka rasan rinasanan, anane amung urip tentrem sayuk rukun tetunggalan cipta rasa karsa lan karyane manunggal tetunggalan ngangkat karyaning praja kuwi urip ning kayangan. Anane mek nikmat tentrem ayem rukun mereka uripipun tiang wonten kayangan. Mula aku pengin mujudake kawula kuwi uripe mbane ana ing kayangan. Mula pengin bangun moraling para kawula. Wah, ngonten niku terus kula jenggelek. Lah terus syaratin apa, Pak? Niku kegayuhan luhur. Nek bapak paring dawuh kaya ngoten, kula mboten ajeng meneng mawon ning kula arep sak biantu karo bapak. Kowe sowan ning Ngamarta. Daramu Pandhawa 5 aturana tedhak ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat klima sada. Apa to sababe aku dawuh kowe supaya daramu tedhak ning Karang Kadempel? Mergo ngene, Tru. Kawula yo ora butuh duit. Kawula yo ora butuh di soki brana picis, kawula iki ora butuh disoki bondo donya, mboten. Ning kawula iki butuh dicedhaki atine. Dicedhaki rasane. Nek jenengan Ndara Werkudara Ndara Janaka niku tansah caket nyaketi para kawula, niku mboten sah dikon. Kawula rumangsa digatekke niku mesti bakal gumregah, sengkut gumregut mbangun praja mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaten mawon panjenengan kersa rawuh teng Karang Kadempel matur nuwun. Dene mboten kula nyuwun dasar-dasaripun menapa lan kanthi pawadan menapa panjenengan mboten kersa diaturi rawuh wonten Karang Kadempel dening bapak. Mongko gegayuhane bapak niku luhur, gegayuhane bapak niku apik. Iya, Petro. Nggih. Ning Gandheng Pandhawa kuwi dudu aku tok. Tok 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 tok. Ratu kok ngendikane dudu aku tok kuwi piye? Ya mergo aku guneman karo Panakawan. Toto basaku ya kudu padha karo kowe Petruk, aja mbedak-bedakke ingsun ratu sira kawula. Cocok niku seneng kula. Mboten. Terus Pandhawa kuwi 5, Werkudara Janaka lan kembar aku tak nanting kadang-kadangku ya Petruk. Nggih, kula semanggaken. Werkudara piye? Mangkat. Rasa dadaku ki anggurem tanpa guna. Gegayuhane Semar becik ora mujudake kaperluane pribadi ning kapuraning negara. Mulayu Petro nun kondo bapakmu yen kanggo probiyo. Semar aja ngetokke probiyo. Jodi Pati sing bakal ngetokke probiyo. Alhamdulillah masuk satu proposal. Petro semono uga Madukara ora bakal wegah. Aku bakal bantu karo bapakmu. Petro kantong bolong semenuga aku uga bakal bantu karo bapakmu. Petro yang perlu kasatrianku digadekke dhisik ora apa-apa. Dinggo ragat bapakmu. Bapakmu gegayane luhur Petro. Hah, matur nuwun Gong, krungu dhewe Gong. Wah, sukses kowe. Mm-hmm. Aku engko usulno bapak ya. Usulke apa? Aku dadi bendahara. Anggremu ne dana mengalir kok njur bendahara ora. Sapa sing jujur anake bapak iki kejaba meng aku? Oh. Gareng wingi bar di parani polisi. Lho. Ngopo? Nilepke dit RT, lho. Kowe ya ngono, saiki sapa sing ngaku? Semar ki paling percaya meng karo aku wis to aku dadi kebendara. Iya, ya siap rasa kuwatir. Petro dalem. Nanging ewoh ya rasaku. Sebabipun yen aku inggih mengko budal marang Karang Kadempel banjur kaya ngopo penggalih Koko Prabu Ndarawati. Lho, sebabipun Koko Prabu Rawaka ning Praja Ngamarta uga mbutuhake pusaka Ngamarta. Pusaka napa? Pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada. Terus mula ewoh kaya pangrasane ingsun kudu kepiye nggonku bakal nengahi perkara iki jer rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbangane Petruk. Mboten sebabipun kok sinundur ati nyuwun pusaka menika menapa?
negara Ndarawati ke Taman Pegebluk akeh kawula ingkang sore loro esuk ketiwasan esuk loro sore nandang praloyo mongko bisane waluya kudu ditumbalan pustaka jamus yang jimat kelima sada petruk waduh lah mongko rawuh dhisikna ta Ndarawati tinimbang kula iya petruk mongko pranatan ngamarta sapa sing dhisik didhisikake sapa ingkang mburi ya tiba mburi ora mawas kuwi sanak kadang utawa kula warga dhewe yen pancen tiba mburi ya kudu entuk mburi ingkang dhisik nadyan para kawula ya kudu didhisikake pono kawan waduh gong eh? Kaco iki kaco piye ora sida entuk dana lho ana apa perlu durus lho tre iki kose ora sabar sabar piye ana apa awak dhewe sowan kalah dhisik karo sapa Sinuwun Ndarawati mergane Sinuwun Ndarawati ya nyilih pustaka jamus yang jimat lima soto kok iso sebabar nggo ngopo Ndarawati ke Taman Pegebluk gong isane waluya nirmala temah jati jati temah mulya nek Ndarawati tinumbalan pustaka jamus lima soto mongko Sinuwun Ndarawati wis kebacut nembung awak dhewe nembung tiba keri sing keri tiba keri sing dhisik tiba dhisik kuwi pranata negara Ngamarta ora iso nek carane ngono kuwi kowe aja ngowahi pranatan kene tak rembuke weh wong bodho kowe mundur gong ora gawe masalah masalah piye iki ki meng arep ngrembug kok masalah ke belakang iya iya ora tak urus ora nuwun sewu sinuwan sinuwun mu iya kleru sinuwun iya piye Bagong nuwun sewu kula ganti Petro mergo Petro mboten iso ngrembug perkara napa sing mangendikake iya Bagong nggih kula nuwun sewu lho menawi wonten cewek sing ngatur dunadung kaping tanduk kiranging tata krami kula nyuwun mangapunten ora dadi ngopo anggen kula munjuk atur ora dadi ngopo Pik Bagong nggih nuwun sewu Sinuwun Ndarawati rawuh mriki ajeng napa nyuwun ngampil pusaka jamus kelima sada dingge napa dinggo tumbal wadaling praja ing Ndarawati kosek tekan sementen mawon kula tak matur iya Bagong pusaka jamus kelima sada niku kagungane sapa kagunganing para Pandhawa dudu salah kok salah piye sing duweni pustaka jamus kelima sada menika para Pandhawa lan para kawula negara Ngamarta atapa apa to kuwalik ya kuwalik apa to sebabe kadar beking para kawula amargi kawula niku ya uripe gumantung karo pustaka jamus kelima sada Pandhawa ya sugenge gumantung karo pustaka jamus kelima sada aning saniki nun sewu rembuke enten riki niki perlu dipetong perlu digrejah ngono lho truk nek matur ki sero iya mbuh bener mbuh luput sero iya iya gong heeh ha kula ajeng nyuwun pirsa piye piye Bagong kok saya lagi mikir nuwun sewu jagat menika negari menika kathah Ngamarta nggih to iya Ngestina Ndarawati Mandura Kumbina Wirata Lesanpura Pancala lan sak piturute pun menika kathah nalendra nalendra sami lenggah iya Bagong nggih terus sing disebut Pagebluk menika panjenengan ngertos mboten Pagebluk kuwi welak ing Jawata ha nggih apa to sebabe dewa ndawahake Pagebluk Pagebluk menika tiba teng papan sing wis pancen ora iso didandani uripe menungsane menungsane wegah napa warah nampik pitutur becik kon ngibadah ora gelem tumindake sarwa maksiat monggo dielekke bola-bali ora gugu niku Gusti mesti maring Pagebluk dateng papan niku supaya uripe menungsa do eling karo sing gawe urip dadi nek Pagebluk niku tiba teng papan sing apik sing menungsane apik kawulane becik niku mustahil iya Bagong nggih saniki kula tak takon niki alon-alon lek rembug men do cetha iya negara sing ketunggon dewa ngene sapa hei us ratu kok dihe oh iya lali gong ora-ora ngajar ratu kok dihe piye to ha kaya jagongane ngangkringan rasane ngawur ora lah
negara sing ketunggon dewa sinten? Durawati cocok. Sapa ta sing ora tepung karo Prabu Sri Bathara Kresna? Prabu Sri Bathara Kresna menika Nalendra titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Wisnu? Wisnu menika dewa tukang nentremke jagat. Tukang andum kabagyan menika Bathara Wisnu. Lah sana iki pertinyi-inyi. Pertanyaannya, negara sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk menika nuwun sewu. Apakah mungkin? Napa iso kelakon? Torto nuwun sewu, Pustaka Jamus Kliwasada ajeng dibeta teng negara Ndarawati, tembunge dinggo tumbal. Nggo tumbal niku dinapake, niku dipendhem kaya ndas kebo nika. Nek Pustaka Jamus Kliwasada niku dinggo tumbal teng negara Ndarawati, ateges Pustaka Jamus ora bali meneh teng negara Ngamarta. Panjenengan kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ing ranti, suwe bi banyu sinaring. Nggih, Mboten? Iya, Bagong. Nah, mula kudu dipikir tekan semonten. Ampun grusah-grusu. Lah sing kedua? Iya. Isih ana tesih niku nek gelem ngomong, ampun tekanku setengah loro. Niki kula kula cuplik sithik-sithik mawon. Saniki nuwun sewu, jaman sakniki niku ana tetembungan gedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Sing jeneng runtang runtung saben dina wis kaya sedulurke tegel nyuduk saka mburi. Sing jeneng tangga, sing jeneng sedulur wae tegel nyengsarake sedulur ming perkara gayuh supaya iso kasembatan penggayuhe. Iya, Bagong. Nuwun sewu. Tur saniki oke wong ngapus-apus. Sampeyan nek sobo teng kawula cilik oke wong pasar sing kapusan didemekwe lali Purwodaksina. Jaluk duwite, jaluk penganggone. Penyawange sing digendam niku kaya dijaluk sedulure kaya dijaluk kancane. Lah nuwun sewu, saniki nuwun sewu. Ya nuwun sewu lho niki. Iya. Ya nek iki Kresna tenan. Nek udu, ayo. Monggo Pustaka Jamus Kliwasada wis kebaca diparingke kali niki. Jebul niki mungsu sing kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa. Napa jeneng mboten Pandhawa niku mlebu ngibarate kaya dene sulung mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu ora bakal iso urip ning mangkat seperti bakal tekan ing pati. Ngoten. Dadi Nalendrane ampun sembrono. Dadi ratune kudu nganggo peningal lahir lan peningal batin supaya aja gampang diblithuk panjalmaning mungsu. Sing nyamudana kaya dene kanca, kaya dene sedulur, kaya dene pepunden. Mula kudu ngati-ati. Sampeyan curiga kali kula ya kena. Bagong ngomong kaya ngono kuwi, Bagong duwe niat ala karo Puntadewa. Kenging mawon, ning sing dadi nyatane boleh dibuktikan. Kula niku asli napa mboten niku boleh dibuktikan. Iya, Bagong. Nggih, mula kudu ngati-ati. Ning kula ya ora arep menging sampeyan melarang wong isih murah kok larang. Oh iya lali aku ini ngomong tak campur-campur soalnya ya urip nang Jakarta dua dina dadine ya dua dina ya apa ora nonton kula mboten ajeng menging panjenengan maringaken Pustaka Jamus Kliwasada kalian Prabu Kresna mboten monggo niku purbawasa wonten asta panjenengan ning nek kleru le maringke nuwun sewu ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan ngembet dateng kawilujenganipun para Pandhawa ning nek diparingke karo Semar kula ya ora apa-apa matur sembah nuwun ming etungane meten nek diparingke Sinuwun Darawati pustaka pisah karo para Pandhawa tegese Pandhawa kelangan pusaka Pandhawa kelangan kekuatan ning nek Semar paring dawuh Petruk Bagong Pandhawa kon rawuh mrene bareng karo Pustaka Jamus Kliwasada. Tegese Pandhawa ora pisah karo Pustaka Jamus Kliwasada. Monggo, pun saniki sing apik sing pundi kudu sampeyan iso nemtokke. Nek sampeyan luput gone nemtokke, wah, wis tegese sampeyan ratu sing kurang mat gone ngempakke permana jati sinuwun. Panu semari jajalan syukur tarim bangun iblis lanat. Wah, Bagong. Pono kawan Bagong.
nyerwete suaramu kaya bedet semu nebo pategalan Ndrawili kaya gronjokan kowe nias karo ratu Ndrawati kowe kadange taruna nata mandura Prabu Baladewa Dro gentenan Dro kandangi sisan emah kowe nek karo wong padula emah gentenan wis engko nek sing dibutuhke kowe ora ya kowe ngewangi aku ora aku adimu ya ya sabar sabar aku dunaku nek to aku le omong ngawur kok ya kowe le ngomong ki nyocok penggaling para pepundhen nyocok penggaling para Nalendra ana ora ngono ndak mengko ora rampung-rampung perkarane wis gak diwangsuli nyun mampunten wonten dawuh sinuwun aku butuh karo Bagong omong nang aku lagi males nyun sewu Bagong kalih kula sami mawon Bagong kalih Petrus sami mawon ming kula menika wau boten tegel matur sing tegel Bagong ya kula aturke karo Bagong dadi wis pancen tok ajang yen to apa kang diaturke Bagong mau sayekti pancen wis tok gonta saha kadohan nggih boten ajeng kula selai Petro nun kowe nyas karo Ratu Ndrawati kowe ngilani karo Ratu Ndrawati kowe padha karo ngino karo Ratu Ndrawati kowe ngerti ora Kresna kuwi sapa lho pita iki ayo apal wong kula nderekke sinuwun Ndrawati niku biyen kok takon Kresna kuwi sapa Kresna ya Kresna Kresna karo aku ki apane panjenengan kadange werda mulo aja nganti ngawu gawar kawur bagonge dilekke cangkeme kon ora watun jeplak ing atase kawula sampeyan aja ngono nek karo Ratu Ndrawati padha karo koring-koring ngino karo Ratu Mandura Prabu Baladewa nuwun sewu Bagong niku adiku sampeyan mbelani adine kula yo mbelani adiku pun padha dadi nek sampeyan ajeng nyeneni karo Bagong mangseneni Petruk mangseneni ponokawan Petruk ing atase adimu ki ponokawan gedhi bal 17 wong elek nyolong mripat mung kere kok wani nyenem marang asmane Kyai Prabu Kresna nuwun sewu to den mbok nek ngendikane sing penak kula ki sedo ngerti rasa temang ngendikake seru-seru Bagong ki wong kene gedhi bal 17 wong elek nyolong mripat mung batur piyai semanten iki wis priksa kabeh kula niku mung batur Bagong yo batur Garing batur Semar batur ning nek omongan niku sing penak ora usah dicolok-colok ketemu mripat to mengene sampean muni kaya ngoten niku nek nganti kula wani pripun lho kowe wani karo Baladewa nuwun sewu sing jeneng cacing menika dipidak menungsa ngulet niku ora ngrasake lara ning butuh males karo sing midak mulane nganti Petruk niku duwe perasaan mang cocok terus rasane Petruk nek nganti kula nesu nuwun pangapunten bagus bagus yen pancen karo nesu nesu malah kuwi sing tak ajab yen pancen karo nesu nesu gawes ngadeg jejeg karo Baladewa truk ayo wis ditantang kaya ngono meneng wae payah wae ngadeg truk ya bagus ngono kuwi. Wah, yen no pancen wis tok ajangi jembar. Niatmu pancen wis gemel-gembleng yen tok karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Sing marahi dudu kula ning sampeyan sing utak-atik karo arasane Petruk. Sampeyan ajeng nopo? Petruk, nun, mumpung durung dadi korban ana ning negara Kamarta. Durung murka kamurkaning Baladewa saiki kowe bali. Nun, kowe bali. Bali pripun? Bali ning Karangkadempel. Pondo karo bapakmu. Pondo karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gitoke. Bapakmu kon ngilo karo cengle. Ing atase wis derajating ponokawan ming Semar kere. Ora ndek karep bangun kayangan. Kok arep bangun kayangan ki sing diguk ragat apa? Bapakmu niki gablek apa? Kowe iki dadi masalah lho, Mas. Iki dadi masalah lho nek omonganmu kaya ngono iki dadi masalah. Ya, Kong. Heeh. Semangkean kowe. Bapakku dunek-unekke terus wani terus. Lah iya. Bapakku metu ngomahe jaga kikirik-kirik tak beleh kok. Bagong ora tak kirimke kowe lho, Truk. Wah, masem iki. Dosa kok ngejak-jak kancane ora. Nek sampean ngunek-unekke bapak kula ora trima. Nek sampean ngunekke kula Petruk wong gedibal, Petruk wong kere, Petruk niku wong ora duwe, monggo tak akoni. Tur dasare niku nyata. Nek sampean ngunek-unekke bapak niki wis nanting karo atine Petruk, kula kudu wani karo Prabu Baladewa. Bener bapak niku wong sekeng, bener bapak niku wong ora duwene rasa mang biya warake teng ngendi-endi ngenten niki. Rasa bengak-bengone Bapak Semar niku kere, rasa bengak-bengok Bapak Semar niku wong ora duwe. Kabeh wis do prisa Bapak Semar niku ponokawan. Ning nuwun sewu, derajatmu karo derajate bapak iki dhuwur bapak bol. Lho. Bol piye? Ah jenengmu sapa? Dundang bol kok ora gelem.
bolo dewa kena ngundang bol ngono. Heeh, abing. Wis. Jijik iku ora. Kowe marahi kok rumane. Dhuwur bapak derajate tak kandhani. Bapak niku nek gelem urip teng kayangan, bapak niku dewa, nika Sang Hyang Bathara Ismaya. Lho. Kae iki Bathara Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Drungokke, ora ketap-ketip. Kae kakangne Bathara Guru. Aku nek dolan ning kayangan iki nek nyeluk Bathara Guru, Om ya, Tru. Heeh. Lumangsane padake. Berarti nek nyeluk Bathari Durga, lek. Lek jengkolmu ya ora. Ming bapak niku gandrung karo katentreman, gandrung karo Karahayun, gandrung karo Karukunan Pekasan, bapak purun mudhun wonten ing jagat. Terus saniki nek kula gelem malih lelakon sampeyan, kowe kok ngunekke bapak-bapak ki wong sekeng, bapak ki wong gedhi bal 27 wong elek nyolok mripat. Nuwun sewu. Saiki kowe iki sapa to? Hah? Kowe iki sapa, Mas? Mbok aja kumalungkung, aja sungaran. Aja dupe sampeyan niku nganggo mekutho, aja dupe sampeyan niku nganggo seragam sing apik. Aja dupe sampeyan niku nganggo bintang ning pundak. Ning jane derajatmu karo derajat kula niku teng ngarepe sing gawe urip niku padha, padha-padha menungsane. Gayeng iki. Terus, Truk, mumpung kono ora iso omong, Truk, terus, Truk. Jejeli terus, Truk. Lah kok sampeyan kok ngunek karo bapak kaya ngono kuwi? Nek bapak gelem dadi wong mukti niku, bapak niku dadi dewa. Terus sampeyan kok kaya ngono to sipate, Den? Kok sampeyan kok dadi kaya ngono sipate? Kula ora nyangka lho Prabu Baladewa kok mentolong ngunekke bapak gedhi bal kere ponokawan batur. Gusti nyuwun pangapura paring ana sadar piyai siji iki. Sampeyan prisa mboten dek nyalon dadi ratu mbiyen sampeyan sobo tengene bapak kon dadi tim sukses. Krasa mboten? Krasa ora sampeyan? Senar aku tulung ngono. Nek aku dadi ratu Mandura kene sok tak aspal, kene sok tak nei pos ronda, saiki ndi nyatane? Heh? Wang surat. Aduh, keseron, Bang. Cangkeme gedhe keseron ora. Tak polke volumene iki. Ben mangkel aku. Nek dadi Nalendra ki sing dadi pengayom, nek dadi Nalendra iku dadi sing ngayomi, sing mangku waro-woro kawula aja adigang adigung adiguna. Sampeyan ora awet li dadi ratu nek carane kaya ngoten niku. Sampeyan ora awet li dadi Nalendra carane kaya ngoten niku. Kudu tresno asih marang kawulane. Mergo sampeyan dadi ratu niku kewajiban paling kabagyan dateng para kawula, mboten kawula menika mang dadekke pancatan sirahe nggo lenggah teng kursi niku mboten. Ning mang junjung derajate para kawula. Nek sampean kepengin diajeni rumangsa dadi ratu niku apa werdine Sang Prabu kula tak takon. Dar we. Terus terus ora iso omong ngono to Isan Tru. Ketap-ketip. Gleleng padake Petro S2 ya Tru. Heeh. Beton untumu. Lho untumu ngendi? Universitas Tugu Muda ora untumu. Sak penakmu dhewe ora. Dadi pengayom sing apik. Apa wertine Sang Prabu? Sang Prabu meniku nek basa kawi tegese pelayan, tegese niku nglayani masyarakat. Ora sampean duwe duwe derajat, duwe pangkat terus karo sapa-sapa. Sia-sia sing sumeh, sing senyum. Lho, sumeh niku kebak barokah. Sampean sapa-sapa? Jale. Aja dulu. Sing ora ono judi sangar-sangarke men kabeh wedi, nek wedi terus dindak sirahe sak penake dhewe. Ora apik carane kaya ngono. Wah, iblis lanat. Malah ngene karo Nata Madura Prabu Baladewa. Betul. Nun. Tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene iso ngukur kadedane Baladewa? Menang kaya pustaka jamus miang jimat lima soto. Pripun niku? Kecepetan kula radung. Ora paham kowe, kowe ngerti apa? Lho. Sing ngombe terus gunamu cilik gunaku gedhe. Ngawur. Gunamu cilik gunaku gedhe ra. Sapa sing cilik gedhe sing kuwi ditane Baladewa? Menang bayang pertama jamus lima soto. Nuwun sewu, kula mboten marahi. Ning nek Petruk ditantang, kula karo sapa-sapa ora wedi waton patokan kula bener. Metu jopo? Ayo, metu jopo kula tantangi to. Aku kok arepe dhewe karo. Bagong kok ora metu. Metu kok dipaksa.
Men metu karepe dhewe. Iya, Bagong. Niki kan digandhang wis dadi kriwikan, dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Petro wis entuk mungsa Prabu Baladewa. Mosok kula kon nganggur? Kula ne wanti nganggur kudu nyambut gawe. Tegese piye? Petro perang kula ya kudu perang. Petro mungsu Baladewa. Baladewa kakange Kresna. Petro kakange Bagong. Kakang mungsu kakang, adi mungsu adi. Bagong aja edan. Koko Prabu Ndarawati kuwi rata. Wis ora peduli, kaya gawe Kisra. Nek sinuwun punta dewa ora kersa rawuh ning Karang Kajembel. Wis pokoke rawe rawe antas Malang Malang Putung. Ngamarta tak gawe banjir. Bandang banjir getih medeni no sing lumrah-lumrah wae kaya gawe Kisra kabeh pokoke yen ngono kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati nek pancen kono wane apa boleh buat oh kono Petro karo Baladewa aku karo Sinuwun Ndarawati Bagong non kowe nantang aku apa piye lha nek pancen kowe wani aku ki ratu kok ora tok basani. Lha meneng kok iso marahi masalah kok lho. Masalahe apa? Perkarane apa? Sampeyan kok dadak nyilih pustaka Jawa Lima Sada. Niku sing marahi dadi perkara. Lah mergo negaraku iki taman pegebluk. Mokal kelakone. Sampeyan niku dewa lho. Sampeyan niku dewa. Lah kok iso negara Ndarawati kok taman pegebluk? Kudune sing ke taman pegeblok niku saora-orane nek sik sambat ke taman pegeblok niku Ratu Ngastina Prabu Duryudana itu bisa dipercaya. Mergo Prabu Duryudana niku wantayangkara budine Candala. Nek Ratu Ndarawati sambat negarane ke taman pegeblok niku akeh sing mencep mergo ora percaya. Lah terus nek ora percaya piye? Saman bali. Lho. Bali piye rasa njaluk pustaka Jamus Lima Sada. Mengke kula kei pustaka apa ya sing gentine pustaka Jamus Lima Sada ora sembrono aku tetep bakal njaluk nek ngono iki kriwikan dadi grojokan tegese piye tegese Petro musuh Baladewa Bagong musuh Kresna kowe lah dalah wani tenan karo aku iki meng ngegethokan lho manjur-jur mendelik mah lah jare kowe nantang karo aku ha upama gelut kira-kira menang sapa menang aku rung karoan aku ya menangan lho ning sok uri lho menangan kok uri kok dipengpengke ora menang aku mergane aku duwe pusaka pusakamu apa senjata cakra aku ya duwe lho kartakon apa kesawa panah kesawa aku ya duwe aku iso malik buta gede banget kuwi sing nang pinggir kuwi endi kuwi wah gede tenan nek kowe. Nek musuh aku ya dadi kowe barang. Lho, nek perlu dadi ku tak idak modar kowe. Oh ya wis tak sedhep wis. Wis tengok sing sekeca. Iya. Pun sinuwun mboten sida perang. Lho. Kok ora sida perang? Ah kene malik gede barang nggon aku tak kon gede angel ora jamak-jamak. Penyakit tenan kok. Ngedek apa-apake ya. Enggak bisa. Asem. Ya wis ditrima apa anane. Ya sodrei wae. Nggo ngapa? Nggo ngubengke ngono. Aneh-aneh ora. Pun ngancan mawon sinuwun kula nyuwun mawon nggih. Iya, Bagong. Kula tak nututi Petro mengke ndak. Ora rampung-rampung kahanane. Iya, pono kawan sing ati-ati nun nggih nyuwun pamit. Iya. Sinuwun Ndarawati dipun sekecaken kula nyuwun pamit. Iya, Bagong. Saman mboten sampe melu-melu nika perkarane wong loro aku ya ora arep melu-melu. Oh iya, aku ora arep melu-melu. Kok Prabu ki rak getapan ngono kae. Nggih. Sekecake lenggah nggih. Iya. Pokoke manut sinuwun Putra Dewa paringke sapa? Nek paringke sampean kula legawa, paringke kula sampean legawa pun ngoten mawon rampung. Lah iya. Ya mergo kok Prabu ki gampang duka. Heeh. Pun Den? Yo, sing hati-hati. Matur sembah nuwun. Lo medal Jawi. Yo. Ndara janawon nyuwun pamit. Iya, Bagong sing hati-hati. Ndara Nugroho Sedewa kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit. Nggih. Ngatos-atos. Mergo nek Petro niku nek wis kebacut nesu padha karo Prabu Baladewa. Prabu Baladewa getapan, Petro ya nesan. Wah, wis ora iso ana sing ngendhake marai. Iya, Bagong.
pun ngantar mawon nyel mamen di sini. Iya iya, sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Mergi nek mboten kula sing ngelekke Petro, ya ora bakal iso kelakon tentrem kahanane. Iya. Mergo Petro niku arep ana son, ning sing diwedeni mung iki sapa? Kula. Ora ngono nggih. Pun ngantar mawon sekecake. Iya. Bareng. Iya. Pun ya sini pun. Iya, sing hati-hati. Pun ya Den. Iya, sing hati-hati. Dara janaka kula medal nggih. Iya sing hati-hati. Dara negros dewa kula medal. Iya bagus nggih. Iya bagus nggih. Wis ya yem. Nggih, katos-atos. Ora ya tau to dirsani Petro? Nate. Nah niku bukti. Sebagai bukti. Nek Petro ini pancen gampang nesu. Iya. Nek ora ngoten jan wis ngapa Petro kok angel. Dah niku niku nganu atensine sok 250 to. Lho. 250 per 180. Oh, dhuwur banget. Nggih, nek tiba lara. Lah iya. Pun sareng. Iya. Pun ya, Den? Iya. Pun ya, Den? Iya, sing hati-hati. Pun ya, Den? Iya, sing hati-hati. Dene kula sedaya lan pamit. Iya, sing hati-hati. Wis ya, Yem. Nggih, katos-atos. Yo rasa nesu. Pamit bola-bali. Aku ki meng ngomongke Petro kok ora perkara le pamit aku meng nyeritake Petro. Petro ki wong getapan. Nek nganti ora tak elekke nek nganti Ngamarta dadi banjir getih. Ayo, padha paten-patenan antaraning Prabu Baladewa karo Petro. Sapa sing kelangan? Ya mung Ndara Pandhawa. Nggih to, Den? Iya. Areng. Iya. Oh, nggih, Den? Iya. Oh, nggih, Den? Iya. Ndara Janaka? Embuh. Lho. Kok embuh? Pamit bolak-balik. Koko Prabu. Ana apa, Dimas? Beto arto sekedhik menika namung badhe nyuwun sangu kula ingkang sampun kulina. Ampun ngoten, Den. Aja mirang-mirangke. Aku arep wong ora duwe ngene iki, kula niku kere. Kok sampeyan ae dhewe. Ora sah dadak kowe ngeneni aku, tenane rak ngono to. Lho, aku sampeyan padha karo ngina kalih kula. Kula pamit bola-bali niku genepi tata krama lho, Ndara. Aja nganti Bagong dianggap kawula cilik sing ora ngerti tata krama. Kok ngono iku dunekke njaluk sangu. Anggepe ora. Ana ora? ampun gumujeng. Sing gedhe pangapuramu Bagong, nek duit ora ana. Waduh. Saman beto ora. Ora duwe. Alah-alah. Rung nembung wis muni ra duwe. Ndara Janaka, aku ora duwe Bagong sesone ning Karangkadempel tak paringi. Ndara Nglas Dewa, aku ora duwe Bagong, aku ora nggawa Bagong. Jeng kowe ngesa ora jeng seket-seket. Mboten gadah sing wingi slawi rung dibalekke kok. Kalingan Janok. Wis tak lali-lali nggih pon. Ngoten mawon nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kae unyuk-unyuk sak penake dhewe to. Tanpa nganggo tata krama. Wah, asem iki malah tiba dompetku. Loh, dompete sapa? Dompet kula. Lho nggawa apa? Weh, lah dompet modern tak sak teng mburi. Dhuwur banget dompet gedhi. Oh. Isine apa? Warna-warna STNK. SIM. BPKB. Sertifikat tanah. Dompet kok isine sertifikat bal. Ana mbutuhke sak wanci-wanci. Kan tinggal masuk ke anu sedulur kula tuwa. Sopo? Bang. Sedulur tuwa kok bang ora. Oh nanten mawon nggih? Iya. Duite ana ora? Wonten pira manut? Us. Duit kok manut ora? Meso ora dedel sithik-sithik. Wah, padha kawat padha sak penake dhewe. Yayi, kula wonten dawuh Koko Prabu. Kelingana kula nyuwun pamit madhal Jawi. Kula mboten badhe ngrasaken menawi negari Ngamarta menika dados sajanging pasulayan menawi saged Koko Prabu badhe kula ndhaken Yayi. Nggih Koko Prabu, sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka. Thank you.
pacarian putra lamun gawekasan yeka wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto omong wisanggeni moyo Wisnu Pratinto omong piye kok melayu truk piye piye kok melayu tantang-tantangan karo Prabu Baladewa tak tutke nang mburi kok Prabu Baladewa ngidul kowe ngalor kita nang ora sida gelut aku lek mlayu ora perkara wedi karo Prabu Baladewa gong terus aku ngerti sinuwun Mandura kuwi menggok dalan terus ngawi karo anak-anak Pandhawa utamane ora pangling putrane Ndara Werkudara komplit Ndara Antarja Ndara Garukaca Ndara Antasena sumelange ngatiku nek nganti perkara sing dumadi ning negara Ngamarta mau dikandhake beda karo kasunyatan tegese dandang dikandhake kontul kontul dikandhake dandang terus sing dadi tok sumbering salah Petro mula anak-anak Pandhawa didhawuhi nyekel karo Petro lah nek aku mung anak-anak Pandhawa terus piye coba bayangno kuwi biyen sing ngomong aku sing gula wentah ya Petro bareng gede kok aku gelut karo bocah-bocah wingi sore ora ngisini-sini to nek wong gelut ki ora pandang umur Petro meng wani apa ora terus nek kowe wani ya diajoni nek kowe ora ya ora sah mau ora sah wani nantang Prabu Baladewa arep kono ngandake anak-anak Pandhawa dianggep bae nek anak Pandhawa kuwi ngewangi Prabu Baladewa tegese ngewangi tumindak sing ora prayoga ngono ya gong aning nek nganti kok aku musuh ora tinggal kaca nusa ndara Antarja ndara Antasena aku jane gelem tumandang ning isin isin rasane kok diprisani piyai akeh ngene iki dalane Petruk ki tukang ngomong ning wani utawa tegel karo bendarane tegel karo bayi-bayi wingi sore mula apike ngene wae le piye mulih wae matur karo bapak piye mulih wae matur karo bapak kowe jane edan ning ra krasa to edan ra krasa piye ngene tak omongi nek kowe karo aku mulih matur karo bapak bapak iso nampa upamane kowe matur karo bapak pak aku ra iso mboyong para Pandhawa Pandhawa ora gelem diboyong ning Karang Kadempel merga pustaka Jamus Limasada diasta sinuwun Ndarawati bapak iki meneng wae ora kagol ora nesu ora wong kowe ngerti to Semar iki piye watake ditatoni wong ora tau gelem bales digawe mangkel ora tau rasa mangkel ning ati atine bapak iki kebak petung piye Semar ming batin Petro anakku sing tak golo-golo dikongkon wong tuwa ora iso ngrampungi karya bapak mesem ning atine ora seneng mula bapak ki jenenge Semar utawa Samar bapak ki nangis durung karuan atine sedih bapak ki guyu durung karuan atine seneng ngono ya kok heeh aku terus kowe mulai kowe seneng wae nek dice wong sak desa Karang Kadempel Petro nek pendak Idul Fitri njaluk fitrah kongkon bapakne ora iso ngrampungi kaya ngono kowe glelenge ra jamak nek cara aku wong urip ning alam donya iki mbangane wirang wulung modar terus mbangane wirang luwung modar wah wirang ki saiki nandang wirang sesuk setahun ilang ning nek dielingke karo tangga teparo isin meneh mula wirang ki ra bakal iso ilang mula mbangane nek cara aku mbangane wirang luwung modar ngono ya kok heeh aja mulai isin aku nek mulih. Nek karo mulih mulih dhewe kana. Lah kowe nang kene arep ngopo? Aku sing arep nandingi anak-anak Pandhawa. Kowe nek omong kaya yak-yak ning jane kowe iki ora ana nyatane. Weh, aja dipadakke bengi iki. Bengi iki Bagong penuh konsekuensi. Waduh. Wis ta, nek kowe ora wani aku sing maju. Nek sing maju anak-anak Pandhawa asik kabeh. Wani kowe, wani. Mungsuh Ndara Garukaca kecil kae ming sak anakku. Mungsuh Ndara Antarja kae sak putuku. Mungsuh Ndara Antasena, lah kuwi sing rada nyemelangi. Ning tetep aku wani. Ning sing nantang aku iku. Ngene wae wah, jan kowe iki angel jak omongan
Wingi ta kaya kendel-kendel ning kraton mau. Prabu Baladewa Moksa Petra metu Jawa. Bareng tekan kene imbas simbis. Ora apa. Ora padha karo dek ning kraton. Terus sak piye-piye? Ngene. Engko nek ana sing tekan kene, heeh. Takonono karepe apa? Nek takoni karepe arep nyengsarake kowe, delekke nek ora kena, kowe ngode aku. Ngodene piye? Aku tak tengok ning mburimu. Oh iya. Jawil, aku set langsung tak sikat kabeh. Kuwi ora ming lambe tok lho. Iki asli. Iki aku omong tenanan, Tru. Oh iya, tenan lho iki. Heeh. Nek ngono aku madhep mantep. Aku kudu madhep mantep. Ya wis. Kowe tengok mburiku ning ora lunga. Ora, wis aku ning mburimu. Kowe karo aku sebaya mukti, sebaya mati. Ya. Nek upama kowe engko diajar anak-anak Pandhawa mati piye, Gong? Mati tak ikhlaske. Asri, ngopo aku urip bendina ming dioyak-yak bang plecet. Wong modare wis tro malah tentrem. Tur tumrap aku mati mbelani bapak ki mati sahid. Waduh. Ngerti kowe, ngerti. Mati utama, mati madya, mati nista kuwi perangane wong mati. Mati utama, mati disangkani saka mbelani bebener, mbelani wong tuwa, mbelani agama, bela negara ki mati utama. Kuwi ora bakal cemplung neraka ning langsung masuk swarga karo malaikat dikai kunci lawanging swarga. Mbuka o dhewe, golek anggon sing sak penak-penakmu. Ngono ya. Mati madya disangkani saka lara. Wong arep mati saka lara ki perkara neraka apa swarga gumantung lelakone ning ngalam padang. Nek apik lelakone nyemplung swarga, nek elek lelakone nyemplung neraka. Mati madya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kowe ora ditampa karo sing gawe urip. Sukmane nglambrang manggon ning kayu watu pendak malam Jemuah Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Matine wong lalu. Nek aku mbelani bapak wis tak niati, mati saka anak-anak Pandhawa, aku mati utama. Wah bagus. Upama kowe melu perang, kowe mbelani bapak setengah-setengah, kowe mati nista. Lho. Kok jurme sak kepenake dhewe. Aku tak nang mburimu ya, Tru. Ya. Ana kira-kira ana sing teko ngeyel jak rembugan ra kena jawe laku keprukane. Ya, tenan lho iki. Heeh, ya. Tututi lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ngong runanggono magawe gelar ira wangwang ong Gong siap santai wae. Entar sing ana kuwi. Oke, ora masalah. Milujeng Den. Selamat tekan aku, Truk. Nuwun sewu kok mboten kaya adate biasane sampean rawuhi sok ngejak gojek Petruk. Kok saniki len mandeng Petruk kok tenanan, Truk? Nun. Kok tak takoni jujur ya, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya. Oh nggih. Lah pripun to? Nek kowe wani tenan jumbo kalau ngendikane Siwa Mandura. Tekane Antasena ning kene ming bakal ngrangket karo kowe. Ulungno tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung, sikilmu tak lebokke pakunjaran, meranut pradoto adil negara Ngamarta, mergo kowe kawula wani karo bendoro. Gong, ayo. Gong. Sik, wetengku lara e, Tru. Lara piye? Iki aduh. Mak penjelut ngono e. Jauh omong-omongan sih, aku tak ngelerem ke weteng sih. Waduh, iya iki tenan iki. Aduh, gini terus kaya wong meteng arep bayan ya.
Nuwun sewu, Den. Nek sampeyan ajeng nyekel Petruk monggo, kula ora apa-apa. Jer Petruk niku kawula. Tur Petruk menika hormat karo penatan hukum negara Ngamarta. Nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru, kula mangukum mboten napa-napa. Ning nuwun sewu, ngadili perkara niku aja nampa pelaporaning sepihak. Tegese sing tak sing jenengan tampa aja mung laporane Sinuwun Prabu Mandura. Ning Petruk ya mang takoni. Tegese diteliti dhisik. Petruk iki duwe karep kaya ngoten niku bener apa salah? Kowe wani karo Sinuwun Mandura kuwi salah. Salah. Monggo pancen salah. Ning tumrap kula sing tak belani sapa? Terus pawadane apa dasare apa? Niku kudu mang cekel sik, kudu panjenengan midhangetaken. Ya saya aku tak ngerti kowe, jane rembuge piye? Ngeten. Kula dikongkon karo bapak. Bapak dawuh karo Petruk, "Truk, kowe menyang kok negara Ngamarta aku arep bangun kayangan." Pepunden Pandhawa diaturi tindak mrene kabeh sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Kula sowan teng negara Ngamarta matur napa wontene. Jebul teng niku wis lenggah Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati, Pak. Ngendikane ugi badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus miyang Jimat Klimasada. Lah dinggih napa? Dinggo tumbal wadaling praja negara Darawati. Terus niki duwer niki sing omong akeh-akeh. Ngandhake nek Darawati negara sing ketunggan dewa kok kena pagebluk niku ora mungkin. Tur sakniki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Kresna tenan. Nek Kresna palsu niku mung ngelingke lho. Hoo, terus Bagong muni ngonten iku Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong Bagong menungsa ora katelan gedhi bal 27 wengalek nyolok mripat. Mong kere, mong dapore ke Petruk wak wani karo Baladewa. Niku ora ana masalah apa-apa lho. Sing dunekke Sinuwun Kresna, sing nesu Ndara Baladewa. Wis kula ngelekke Sinuwun sampun menika berkah suluran Sinuwun Ndarawati. Panjenengan boten satumut-tumut. Yai Kresna wi adiku. Aku kudu melu-melu. Malah muni ngenten iki. Petruk, bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe wong melarat. Mong kere arep bangun kayangan ki sing go bayar cengele bapakmu ki piye? Nuwun sewu. Nek Semar niku bapak kula lho. Nek bapak kula dunekke kaya ngoten niku ati kula lara. Jebul saniki nek sampean kula unekke, ento sena, kowe anake Werkudara, wong ora iso ndodhok, unggah-ungguh kalur ngidul. Nesu ora? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ki ya nesu mergo dunekke bapak dunek kaya nek nek Sinuwun Mandura ora ngunekke bapak, kula ora arep nesu. Ora arep nesu, kula yakin sumpah. Mergo kula ya ngakoni wong kere tenan. Ning gandeng bapak sing dunekke, lah. Aja kok nuwun sewu mung wujute Narendra Mandura. Dewa ngunek-unekke bapak kula, kula rumangsa di anak-anake kayangan tau brabrik. Iku tandha bektinipun anak karo bapak. Oh dadi critane ngono to. Heeh. Eh anu iya, eh anu nggih. Welah, ora welah niku tenang. Wah, nek ngono tak pitung-pitung bener kowe, Truk. Lah, kene iso menggalih. Serada penak e wetengku, Truk. Piye? Dodo penak wetengku piye? Sikat saiki. Oh, sik. Bareng ngono kok sikat saiki ora. Wis mari tenan. Mari, mari. Yen jawel ora? Ora. Iso dirembuk kok, Gong. Iso kok? Iso. Yen ngono nek aku mau bondo karo kowe, kowe kleru, aku kleru, Truk. Nggih. Yen tak pikir-pikir sing luput pancen Siwa Mandura. Lah, kene iso menggalih. Ning nek ngono aku tak ora iso mbondok, ra sido mbondok kowe ning aku tak ngewangi karo kowe. Alhamdulillah, matur nuwun. Mergo kowe sing arep njongko patimu. Sinten? Kakang Garwaca Kakang Turjo diutus karo Siwa Mandura kon goleki kowe, kon mbondok kowe. Nek ora iso mbondok, kon babarke pisan. Mergo para putra Pandhawa isin duwe batur kaya Petruk sing wani karo Pepunden. Kowe bakal dijongko patimu, Truk. Aduh. Duh iki kok migren dadakan ta iki. Aduh. Jin aku kok migren ya, Truk. Mudara ngono. Kuwi anggere ana bahaya kok lara. Anggere tentrem kok waras. Ayo mudara ngono. Jarane sutra. Iki tanike dhewe-dhewe kok. Tanike dhewe-dhewe, tanike dhewe-dhewe ora. Iki mot ya pripun? Lah kula terus jalan ning ewangi, ning aja kuwatir. Kowe tak ewangi. Cara ning ewangi, kowe maju petukno. Ning aku njaluk karo kowe kowe aja wani karo Kakang Garwaca Kakang Turjo mergo kae bendaramu. Mengko ndak dipresani wong akeh ora apik ora becik. Oh nggih. Ning nek kowe diantem, kowe diajar, kowe manut wae. Sik to. Diantem diajar iki lara e, Mas.
kok kula kon meneng wae niku pripun? Nek kowe loro tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Banyu sungut kuwi iki. Ki nek tak peres metu banyune, tak nggo nambani wong loro, tak nggo uripke wong mati iso. Anu wae mbok ditetel wae. Ditetel piye? Digowo wae dhewe kan rasa bolak-balik, ngono. Iki ora pasangan yo nyok. Wulah kok ngunak aku munyok. Aku ngayal banget kok ora. Iki ora pasangan iki pancen paten ngene iki. Las-lasan dengkulmu amuh kuwi ora. Ono menungso e dilas. Nggih. Dadi nek kula lara ditambani nek mati duripke. Yo. Ngono yo. Nggih. Wis ngono wae aku tak ambles bumi. Kose. Kula niku ora iso ambles bumi. Nek kula kebacut diajar, kebacut dipateni terus lek nyelok sampean pripun? Bagong kon gedruk lemah ping telu. Mungkak aku jedul. Tenang. Yo. Nggih. Kalau baik tak tinggal, gih. Ngopo kong, menjajal lo. Komedian lo. Angkau nak di ngono ke nama tu? Aja. Rak rugi tak terus? Tiba selek ngono-ngono ping telu orang metu? Aja. Rak rugi, hata menggembro bios tak? Aja. Aja bener manja. Bener. Sing prayitna ngati-ati terus. Heeh, iki duwe kekuatan awak dhewe. Ha iya. Kowe lara mengko ditambani kowe mati mengko duripke. Nek aku mati kowe gedhuk lemah ping telu lho, Dung. Oh ya nek ora lali, kok tak ajar kowe. Kudu ora lali kok dur nek ora lali. Kan awak kedunungan ino lali. Ngropo pokok sing dienggo pawaden kok ino lali salah apes karo mati. Ha kalu, ndoro karo kanca tekan kene lho. Kulo, wah, seko dhuwur, Gong. Wah, lah ngati-ati truk. Ya, aja entuk bales kowe, ya. Gatut Kaca kinon mapakarko suto teka piro kresno parto manahar sakti niro ing ujaran wang-wang semunggar cito bekti kula punjuk din tak tobo bekti kula kunjuk dara bagung lah tobo punten menopo. Biasane pun Ndara Garukaca niku rawuh mriki ketemu Petro mriku kongkonan truk. Golek ora kok. Truk. Tukokno iki, truk tukokno iki, susuke PN biasane ngonten niku. Petro ora cengengesan. Aku lagi ora seneng karo kowe. Lho sebab e? Teka aku ana ing papan kene, aku bakal takon karo kowe. Kula aturi nyuwun pirsa, kula aturi paring dawuh, badhe nyuwun paring dawuh napa? Kowe tak takoni kowe wani karo Suwa Mandura. Iya. Oh nggih. Amargane mriku marahi kok ora sandhatak kakehan gunung tanpa guna. Aku didhawuhi karo Suwa Mandura supaya goleki karo kowe. Nek pun ketemu, Petro ulungno tanganmu tak bondo, tanganmu lebokke pakunjaran. Nek upama kula bangga, yen kowe wani karo Garuk Kaca, mapano tak pancat pundakmu, tak untir dasmu, wit mati dina iki. Ing palugon laguning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng momong ong mak tratap kula den tembung sampeyan sing pungkasan iku wau ati kula mak tratap Petro mapalo tak pancat pun ndak tak gimbul dasmu nun sewu den niki sirahi wong tuwa e. Aja kok sampeyan bapakmu mbiyen sik momong kula. Ndara werku ndara tengalas 15 taun ora metu saka bungkus kula tunggoni nganti kula pendak dira padu kalih bojo kula.
mau mergo kula ngeboti nunggoni bapak sampean. Ndara Punta Dewa sik ngomong ya aku, Ndara Janaka sik ngomong ya aku. Pepundhan-pepundhanmu bapak-bapakmu niku durung tau ngonekke Petruk ndasmu ngene niku durung tau. Lah kok sampean kok pengendikane kok cetha tur lenting. Mapano Petruk tak pancat pundhakmu tak gembol ndasmu. Nun sewu kula niku menungso e. Nek sampean ajeng nyekel karo Petruk mang cekel ora apa-apa. Ning ukarane sing penak. Sakit hati kula dalu. Isa ketu kaya ora ya ati kula kaya. Nek atase sampeyan kula omong seprana, seprene kula niku ora tau njaluk napa-napa, kula ora tau njaluk undakan duit. Ora tau njaluk undakan gaji blas. Niat kula mung mligini ndakaken kewajiban. Sesuk satriya sing kula omong niku dadi satriya sing utama. Lah kok saniki kok paket sapane kok elek. Ya wadah arek napa acara sing ngene iki. Ilere truk cerewet. Kowe ngati-ngati kuwi ora. Nek sampean mentolo ajeng mateni arep metu mang mateni ora usah nganggo ngetokke ukara kaya ngene iki. Mang mateni. Kekuatan kula sepira to, Ndara? Imbane kaya dene timun mungsuh duren kula menika timune sampean durene diglundhungi modar. Nek kula pasrah pati urip. Pun monggo ajeng diuntir sirah kula, ya nundas kula manguntir. Manguntir, mang pateni mboten apa-apa. Nek apa terus rampung perkarane sampean pateni kare kula, sing ora trimo pirang-pirang. Kejaba sampean arep didukani Ndara-ndara Pandhawa. Didukani bapak sampean. Upama Petruk tekan ning pati tenan, nyawane Petruk tekan swarga mesti dipethuk karo mbahmu Prabu Pandhu Dewayana. Lho, Petruk, sukmamu kok tekan kene kok kowe wis mati? Nggih, sinuwun. Mergane ngopo? Batene entek. Sing mateni kowe sapa, Petruk? Wayah panjenengan sapa? Putrane Ndara Werkudara naminipun Ndara Gatotkaca. Kula dindas-ndaske sirah kula diuntir. Gatotkaca Prabu Pandhu ora wani karo Petruk. Kok putune wani sengsara karo Petruk nyengsarake karo Petruk. Petruk aku tak mudhun ning jagat tak goleki putuku. Aku dhewe sing bakal ngukum putuku pono kawan Petruk. Leleng to. Asemi kowe ora nangis to? Ora. Kok iso mewek-mewek. Turlohmu metu terus. Aku ngremet brambang. Tak leletke mataku ha ya uluhku dleweran bajikul. Pinter kowe dramatik sandiwara. Heeh. Kerem delok sinetron. Ha iya. Mula kok gampang nangis. Ha iya. Sing penting Raden Garkaca mundur. Aja nasung tenan. Neng iki siji ya, Tru. Sopo? Ndara Antarja? Oh iya. Ha iki ngene wae, Gong, didumadil. Dumadil piye aku ora njaluk kok. Didum, tetep didum. Ora on njaluk tetep didum. Asli bahan kabeh, Tru. Ora didum. Didum. Didum piye? Aku wis ngalahke loro. Monggo anake Ndara Werkudara iki telu. Heeh. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca mundur mergo sapa? Petruk. Heeh. Iki sing nyambut gawe ngundurke Ndara Antarja, kowe ben kabeh nyambut gawe. Waduh. Aku ora iso nangis kaya kowe. Aku ki anakku mlebu rumah sakit aku nanggap dangdut. Jupure ora. Masalah aku ki wong ora iso sedih terus tanggu bahagia. Ya sak karepmu, piye carane sak karepmu. Ning sing penting Ndara Antarja mundur. Kuwi sak karepmu, wis ngono ya. Aku tak ngaso gentenan menadil dadi kok nek malah matur karo bapak Pak Ndara Garkaca mundur Ndara Antarja Antasena mundur terus kowe gede omong Pak Ndara Antarja kalah karo aku wah bapak bom bom
jadi aku mulai nah aku mudar kowe ki takon pinter takon menang ora takon mudar wis ngono wae tak ngaso aku Dro Dro Antarjo ki ampuh kalau Dro gak kaco ya ampuh Dro Antarjo ki sing barep kok Dro Antarjo ki nek muni nesu telapakane wong didilat karo dheke mudar waduh tak gurukane sik Dro iya tenan kuwi aku ora goro aku wae entuk sing bahaya ta Dro ora perkara entuk sing bahaya ning tetep didu ngono ya ning piye caramu supaya kowe menang eling arepa kowe mati Durantasena bantu engko aku tak ngedruk lemah ping telu Durantasena jedul kowe mati dileleti banyu sungut kowe urip meneh oh iya ning ha iya ngaso Dro iya kula nggon sing ya ndak ireng awake iya jajan sisan Dro ha iya ya aku dingengei ya wah musuh jajan dhewe-dhewe ora mau kaya njaluk sangu karo ndara-ndara Pandhawa do ora mengkeki do cethel-cethel wis pokoke kudu tak adepi iki ae piye meneh karang ya tanggung jawabku e ndara Antarjo tekan kene ngopo rene goleki Petro bres ngono rampung men aku ora iso nangis kaya Petro e aku ki wong ora tau iso nangis uripku tak gawe bungah uripku tak gawe seneng kon sedih wis tak Tro nang kono wae ya heeh engko nek Antarjo kalah tak kabari yo yo engko nek aku mati ngedruk lemah ping telu nek ra lali tak bandem boto ndasmu lho Tro ora kasar ngono kok Tro aku iki ngedeg-degi e ora nek lali tak ngedruk lemah ngono nek ping papat ha berarti ra metu Ndara Antarsena pelinge ping telu kok ping papat ku jenengane tanduk nangono kaya kancane kan cane. Heeh. Wis dinteni kene, dinteni kono wae, Gong. Bagong. Heeh, anu iya, anu nggih. Ndara Wangsareja, Wangsa dengkulmu mlocot. Antarja, Antarja. Kok jedul saking dalan bumi golehi Petro. Nun, golehi Petro. Oh, tenan kok Petro iki ngayal lho. Tro, sing golehi iki kowe. Aku tak leren yo Le, tak dupak lambemu lho. Omong nek aku ora ono ngono. Petro wis bali apa piye terserah. Sing penting alasane aku ora ono ben kowe bukan kowe kuwi iso mungsuh Ndara Antarja. Oh iya. Ngono ya? Heeh. Petro mboten nonton. Kowe mbudheke aku apa piye? Kowe ning kono mas rembugan karo Petro aku krungu. Wah, Tro. Krungu e wonge. Ora ono wong tak palu sirae ora. Muni nek nggawa radio ngono. Aja omong nek dhe omongan kae dialog e radio ngono. Niki wau transistor. Transistor iki apa? Radio. Oh, dadi udu Petro dudu. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petro. Nampun ketemu? Ala pateni. Wah, mbok goleki wae saklare. Mengkari kari nyekleke ora modar. Ora tak bandem saka kene ora. Halo. Oke. Petro ora ana nek sampean goleki Petro terus arep dipateni niku. Nuwun sewu, kula niku adine Petro iki, Mas. Petro niku masuk angin wae tak tileki, tak keroki. Tak goleke apa jenenge iki? Counterpin. Tak goleke blonyo. Men supaya Petro sembuh. Mari. Kok mati kok diame-ame. Jarene kowe iki satriya aja. Kok sakepenamu dhewe kowe ngarep ngame-ame pantine wong sing tanpa dosa. Lho. Kok malah mripatmu mendeli? Mendeli wae wis gedene semene. Rumangsane anggape ora.
yen ngono kowe mbelani karo Petruk, mesti Petruk kakangku kok. Nek kowe mbelani karo Petruk tak katutke dosane. Oke, ora masalah. Apa dikira aku wedi karo kowe? Rumangsamu. Semangkean. Yen mudar mbok men. Lho, malah malangkrik nang arepe Antarja. Malangkrik wae tangan-tanganku dhewe kok kowe rewel. Wani karo aku sing tawar dene apamu? Ora minggat bidi hamblek dadamu. Kowe wis tegel tenan karo aku. Hah? Kowe arep bidi aku tegel tenan. Jo, ono maran. Kowe ngerti aku anake sapa? Lho, anake Semar. Semar iki sapa kowe ngerti? Kae panjalmaning dewa. Sang Hyang Ismanto. Ngawur. Weh, sapa ya? Truk. Bapaknya Sang Hyang sapa? Ismoyo. Waduh. Aku kira rumune Ismanto e. Ismanto rak tukang cukur kidulmu kae. Kae Sang Hyang Ismoyo. Kae Bathara Ismoyo, kakangne Bathara Guru. Aku dadi kuwi arep mateni karo Bagong ki apa Bagong gampang mati wae. Gampang mati ae. Muni ora ketepeti kowe. Aku ki meneng-meneng ya dikanteni pusaka karo bapak diwenehi Aji Jaya Kawijayan. Ming aku ora entuk pamer, aku ora entuk pamer karo bapak. Begong, kowe tak nang Aji Jaya Kawijayan, ning aja pamer, aja ngandhake karo wong-wong. Iki tak gunake nek wis kowe kepepet. Ha iki, saat ini aku betul-betul kepepet. Aku kudu ngetokke Aji Jaya Kawijayanku. Ayo Tono. Aku ora wedi musuh Aji Jaya Kawijayanmu. Oke. Sawangan Antarja. Telapakanku iki. Tontonen sing kandhi permati. Iki nang nganti telapakanku wis nganti murup abang. Tak tebu aja aja murah jebol tekan geger. Aja dundang Bagong. Aja po tak tontone. Ayo sawangan. Sawangan. Ayo. Wis abang urung? Urung ana owah-owahan apa-apa. Lho. Entek apa ya baterene? Sawangan iki. Sawangan. Iki nek nganti abang tenan aku ra guyon, Antarja. Nek nganti iki abang tenan, iki tak demekke dadamu, ora usah tak tutukke. Tak demekke. No, ngono. Kowe mati, jantungmu mandek sakal. Wis lah ora wedi. Iki lho delon. Iki tak dumokke dadamu mati sakal kowe. Ora iso bali nang kasatriyan Jangkar Bumi. Lho. Kok isih gleleng kowe? Nang ngono perlu tak coba apa piye, Jo? Aja dianggep sepele tenan, Bagong. Hah? Iki sawangan iki. Iki nang nganti abang tenan. Kita demake dadamu kowe mati sirna marga layu. Lho. Mesya ora wedi kowe. Nek pancen kowe ora wedi, tak coba tenan kowe Antarja parat. Piye, Gong? Wah, lemes aku pisan. Lemes piye? Ah, tangan-tangan aku ora wedi-wedi e. Aku sing deg-degan. Saya cedak saya sudah tak pamer iki nek sabang ora wedi tak cedake meneh. Iki nek wis sabang ora wedi. Aku yang ngati-ati ngono nek antar jeng tuku dibet ngono. Modar aku. Lah kuwi omong apa? Aku yang ngapusi. Ngapusi piye? Aku dikaya aji-aji ro Semar. Semar iki Sang Hyang Ismanto. Ismoyo, Ismoyo. Iki nek tak gunake nek wis kepepet. Sawangan telapakanku. Kowe ngono kuwi. Kowe nang kene nang kene mesti ngono. Maido mulo kowe ra ono aku wani ngapusi. Kena teko nang diadamu jebol tekan geger, mendono wonge. Ora wedi, ora. Tak cedhaki neh. Sawangenan to. Iki lho aku. Tak demot diadamu jebol kowe. Terus sing terakhir bengok seru aku. Kowe ora ngira aku. Kowe ora mau jebol diadamu. Melayu. Kok wedi ya? Oh, paling mambu ababku paling. Nah, ini wedi ki ora apa? Aku bar mangan batang kok, Tru. Batang cengkelmu ki ora.
nanti lu melayu iki apa? Ngeleng iki apa? Oh. Tak uyuane ya, aja. Ngono metu kaya jangkrik kae ora kok ya. Blubuk blubuk blubuk. Blubuk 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 dengkul mura. Wulo gong kae sapa kae? Kok joget-joget endi? Kae apa? Wulo Patih Mandura kae. Sapa Pragota? Nek kae rasa dikasihani, Tru. Heeh. Ah. Nek kira ora nyekel adek diajar wong loro, diajar wong loro. Heeh. Ah. Ora edan. Aku didhawuhi engko sinuwun Prabu Baladewa kon nyekel Petro ki wetengku wis guyu dhisik. Iki ana patih arep kewirangan. Ora bareng tekan kene tenan aku nyawang Petro ki rupane kaya iso lho ana wong kok kaya ngono. Irunge dawane raja wae iso nggo nyengget pelem. Sing mburi matane kaya ndok ceplokan. Tak mut ndasmu. Nesu. Nesu. Wah, anggere iso cengengesan tak bandem watu raimu. Patih kok guyu kok ora nganggo sopan. Mbener lho, guyu kok nganggo sopan. Guyu kok kon basa. Ya ora bakal iso kelakon. Tok balang apa ya? Sandal. Sandale sapa? Sandale Piyoga ben. Ilang siji mbok ben. Nuwun sewu Ndara Gusti Patih. Ya, Petro nggih. Tindak mriki ajeng napa? Diutus sinuwun Prabu Mandura. Ken go nyekel kowe. Lha niku ora salah ora luput ajeng dicekel. Butuhe kowe manut apa ora manut? Kowe njaluk lara model piye tak pinangkani. Njaluk mati cara piye tak pinangkani Petro kowe. Lah, nuwun sewu nek sampean ajeng ngejak goce karo Petro. Abi, mumpung urung metu kringete. Kau tak gerungek kiring kesisan gelut karo Ndara Pragota. Wah, cencang jenggot keroncal keroncal, cencang tampar gantung cengelmu. Gong, gantung kok cengelmu. Men, mana siat lo? Yo, ayo bi majuri. Wah, putar tadi kau. Yeah.
Nyuwun ngapunten sinuwun. Prakuto tiba. Nggih. Ngopo tiba? Lah wong menjenengan ya dawuh kinan mejahi Petro kula budi daya maju wonten ing pambaratan. Petro gelut kalih kula. Kowe pate kok nganti kalah karo Ponokawan? Oh, mboten perkara pate kalih Ponokawan, pancen perkara Petro niku ya ampuh tenan. Nyatane kula antem mboten dirasake bareng kula dibuares buyer sirah kula. Mundur. Nggih. Nyuwun ampunten, nyuwun ampunten, nyuwun ampunten. Ngedian. Patih kok pekok. Mungsuh Petro kok kalah. Eh, bolo kawan. Saya ngira marang Nata Mantur Prabu Baladewa. Petro kowe nyias ngani dadane Nata Mantur pura-pura berita orang minggat suka negara ngawarto ah kretek nenggolo jeblok kota muka Wah. Bareng sinuwun Mandura nggawa nenggala. Petro kan nombor ora minggat suara maneng wae glandang negara. Mak biar murup. Waduh. Waduh. Bagong modar iki. Waduh. Aku kok yo lali nek ngejak Bagong to. Mongko cakai nek melayu pupune gathuk. Mak buku. Kunangan Baladewa iki bang melu-melu nenggala ndasmu yes modar yo ngapura yo le aku lali nek ngejak kowe gong kok iso tekan kene gong ngojek wo wae keterlaluan atro cuma melayu banter terus aku ratok belas orang tok karoke untung ana ojek langsung tak cengklak mas tututi wong sing dhuwur kae mas ha kok dilalahi aku nyengklak ra ngematke montore oh ya mah 75 meng suarane tok sing banter tang mlakune 20 nganti diselip Baladewa wah wis kacau aku akhirnya ya tekan kene. Ayo mulai yo lan sak nek ra mulih mati tenan awake dhewe. Kok nek mati durup kowe Drontosena, ora usah rasa mikir Drontosena. Drontosena iki yo iso lho ngapusi. Tak ewangi truk mlebu bumi terus dheke bali terus nang omah guyu. Biasa ngono kuwi wis biasa. Dhapus-apusan ngono kuwi wis biasa.
Ngaku kerep kok ngapusi ngono kuwi. Gara-gara kancane dipaiko kreneng ngono karo mutiar kowe ngono. Wis biasa mulai aku ya semelang ronda-ronda seneng kok nek dhewe bersifat seperti itu ra dhe ciloko. Heeh ya. Ayo mulai wae. Ana nek mulai engko bapak nesu. Ngene wae. Kowe apa aku sing metuke Baladewa? Oke. Niat sisan, Tru. Niat sisan. Diundi. Yo. Sut. Padha. Sut. Padha. Sut. Apa e? Ping sut kok jempolnya leboke driji iki cara ngendi? Nresep ora dalemboke. Nresep-nresep dengkulmu ora. Menang aku berarti. Menang kowe. Ora iso dienggo menang nek kaya ngene. Kok nggon aku drijine tak gegem jempole mencotot. Kowe wae, Tru? Oh iya. Gulane gaman, Gong. Heh, gulane gaman. Apa? Manut sasae. Linggis terserah. Sing dawa wae sing ndak manut. Anane sing dawa itu, dawa ya gelem. Rodo nieng ora masalah. Wah, akhire anane sing cendak. Ya sing cendak ya ora apa-apa. Lagi nggo nyumbat kambil, nggo dintani. Golek kelingane ya? Ya. Bendho? Ya, bendho. Pengot? Bendho pengot lem. Omong wae ora. Ki apa? Tak sileke bakul degan. Ha ya ora apa-apa. Muni mungkin ora mung dikondurke, Mas. Nggih, aku. Balik lho, Tru. Heeh. Iki soalé engko nek tok silih terus gayane tok ilangke ning jane tok dol. Ora mungkin perang kok ngedol bendho iki cara ngendi. Kowe kowe iki cah limpat e. Cah prigel e. Heh, tak gawane kok mungsuh ora bolo diwo. Heeh. Tatekati aku ming cekelan omonganmu mau kok mati nglabuhi bapak iki mati utama mlebu swarga. Ha to, Gong? Ya mbuh. Ku tak totok ndasmu lho kowe. Kene iki mantep-mantep pokono ya mbuh. Aku ya mek ngukur kok nek dong pengajian kae. Oh, berarti bener. Heeh. Oke wis. Yo. Sik iki titip dompetku sik. Yo. Kake sapa bojoku? Omongno bojoku nek aku telung dina ora bali kok nyelameti tekan nyewu. Berarti aku mati. Tru, kowe iki tak kon waras ya, Tru. Lah witekno maju perang ki anane ming mati karo mukti kok. Monggo sing mungsuhku ampuh. Wis ben mati ra apa-apa. Engko piye bojomu ora anak-anakmu? Lah kowe iki liye iki ngopo? Nek aku ora ana kowe dadi liye padha karo kowe dadi wong tuane anak-anakku. Anak-anakku opo ana? Mah malah abot uripku. Opo ana? Ning aku ora bakal gumantung karo kowe, Gong. Nek misale anakku telu kae engko wis do gedhe anu jenenge iki lulus sekolah kabeh. Sigarno Tegal iki dulu mah kae. Engko tanduri jagung kae. Heeh. Dol ora apa-apa ora katan anak. Oh iya. Nek perlu kendaraan ku rodo papat kae. Dolen. Kae tak hitung ping telu ya rodane, Tru. Papat yo, telu. Sing siji serep. Ora tak pasang. Oh iya ning sak payu-payune yo, pokoke ora katan anakku. Yo. Pokoke nek aku mati anakku tak titipke kowe. Heeh, aku liye kok. Yo. Supaya anakmu ora rewel mbok bojomu sisan. Saleh kembangane rewel ngono ta. Ngene ana bojomu ora iso ngeneng-nengi karo anakmu piye? Lambe atine anakmu piye iki ra bojomu ngerti. Terus bojomu gawe nang omahku wae. Anakmu yo tak gawe nang omahmu. Omahmu tak dol arep nggo sapa? Bu yo yo. Heeh. Aku nek bojomu nesu ora wong karo mbayune kok. Oh. Santai wae to. Iya iya iya. Aku yo arep tumindak piye-piye. Heeh. Kowe paling mung patutan. Tak tutuk ndasmu modar kok paling mung patutan. Wis gak maju ana to? Ya. Nganggo bendho iki kowe baliyo sing banter mlayu ya, Gong. Heeh. Wadul karo bapak Prabu Baladewa tak tandangane. Ngati ari to. Ayo, Amos Lawrata, iki Petro Kantong Bolong Lekayane. Thank you.
malah panusuan yang jajaran itu iblis menungso rata-tara lagi Petro kowe ngadepin otomatur Prabu Baladewa nge lo kowe wani karo kaya nenggolo iki tamake gunung jugrung segoro asat iki bendone bakul degan tau gue nyolong kambil ping telur akunangan wah dapure dapurmu halo Baladewa sampe nuklor sing tekaning pati teri mati teri ngaku sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwi kramaniro kang kumiterane ngasto ong kang kumiterane ngasto aneng ngasto Yai, sewu-sewu kalapatanipun ingkang ngeroko tadah wadono ngantos kula mboten saged mambengi paringi koko Prabu anggenipun sampun duka Yayah Sinipi awit pokal gawinipun Petruk satemah Petruk sak mangke kenging Kyai Nenggala kendang kapracun dan kontal kaprapal iya kula nyuwun pamunten Petruk sajaipun pancen ngiwiwi dateng ngeroko ing Mandura Petruk sajaipun ngias dateng ngeroko ing Mandura Bekasan Petruk lo tegakaken kula tamani Kyai Nenggala kontal kaprapal kendang kapracundan. Koko Prabu. Mestinipun mboten mekaten lampaning kedah sinandang tuwining kedah lumampah. Jer nyatanipun Petruk menika tasih pono kawan paduka piyambak namung kenging menapa maduka wentala dhateng pono kawan Petruk. Menika mangke menawi ngantos Kyai Semar puninga dhateng lampanipun Petruk. Tan murungo Kyai Semar badhe murino tantrimanipun Kyai Semar anutuh dhateng para Pandhawa Koko Prabu inggih kula ngertos mila samangke tumunten kula manggihaken margi ingkang prayogi kados pundi Yayi gandheng ingkang damel kendhangipun Petruk menika Koko Prabu Mandura mila kula inggih menika dados kandhangipun Laruna kula sagah ngupaya dhateng Petruk menawi ngaten ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan namung kemawon wonten reruba bebananipun bebana tuwin rubanipun menapa Koko Prabu kula nyuwun pustaka Jamus Limasada kaparingaken dhateng kula kemarenga kula nganti pustaka Jamus Limasada wangsul dhateng Garing Dorowati mangke menawi negari Dorowati sampun ketingal padhang
tumunten kula ngunduraken pusaka dhateng paduka Yayi Prabu sak sampunipun kula ngunduraken pusaka. Tumunten kula badhe ngupaya wonten pundi durungipun Petruk Yayi Samyaji. Tandya bala Pandhawa mbok gumulung mangung siring sata Kurawa. Kambahung kesro katite. Koko Rabu menapa ing pemaduka dawuhaken menika menapa para saestu Yayi mboten wonten jamak limaipun kula wantun matur ujar lelamisen. Menapa ing kula aturaken menika kandhas dumugi ning batos. Koko Rabu Mandura ing dados paseksen mangke menawi kula sampun saged maluyakaken negaring Durawati tumunten kula ngunduraken pusaka sartanipun kula ngupaya dhateng Petruk. Koko Rabu menawi tetulo mekaten kula namung jumurung dederek paduka Kanjeng Koko Prabu pustaka kula aturi nampi monggo Koko Prabu aturi nampi. Koko Prabu Gusti Kresna apa aku ora dikeparengake bali marang Mandura? Koko Prabu kinarya tanggel jawabipun ingkang rayi paduka lenggah rumiyin wonten garing Amarta mangke menawi kula sampun ngunduraken pusaka lan manggihaken Petruk tumuli paduka kula kanthi kondur dhateng negari Mandura. Ngono inggih ya aku mengkari manut lenggah prayo grimyen kula tak damel srawana waliyanipun negaring Durawati. Ya Kresna sakarepmu monggo Yayi kula aturi maringaken. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi. Koko Prabu Yat kurdo seruma bangga wat kukati nyoma wukyat iro wang wang om Setyaki waktu di barat lah kok kurayu adat sabene pendak-pendak pun ngakang prapto negoro ngamarto mesti nompo panem bromo ingkang gawe bungah penggalipun ngakang. Ning kok ora kaya sagedhakan iki lah kok dadi padha pating clinguk. Ora kudara ora kuwawa mandeng lawan pun Kakang Arjuna malah ndungkluk. Yayi Samyaji sajake rengu pasuryane Koko Prabu Mandura. Hi, enek wonten menapa Prabu? Sik. Kok kowe tambuh iki, hmm? Lagi wae sira Yayi Prabu Durawati kuwi mungkur saka negara Ngamarta. Jarene negara Durawati ketapan pegebluk. Bisane waluya nirmala temajati ento tinumbalan pustaka jamus miang jimat lima soto nganti tak rewangi aku padu karo Petruk gelut karo Petruk Petruk tak tamani kiai nenggolo kendang kapra sondang terus iyo yari mboyong pustaka jamus lima soto lah kok iki bali menenang kene kiwi Setyaki untuk timbalan cetro saiki untuk meropo ono Suryo kembar mboten ketinggal kowe sing ora tanggap
Yayaji, kula nuwun sewu. Nyuwun pangapunten menawi kula mboten munjuk atur ngersa paduka Yayi Samiyaji, Werkudara. Sing gedhe pangapuramu ya Dimas, yen pun Kakang ora paring pangandikan kelawan Siadi. Ya mung sawise pun Kakang prapta ana ing kene pun Kakang kepengin sak pejagong kelawan Janaka, Arjuna. Kula wonten paring adawu. Yen perangan ingkang padha lenggah ning kene ora tak percaya, nanging Siadi ingkang pun Kakang pitaya ngungkap marang lelakon iki para paduka Kanjeng Koko Prabayo sawangan pun Kakang aja nganggo netra batin lair nanging gunakno netra batin sawangan nata Ndarawati Yayi apa to sababe pun Kakang percaya kelawan Siadi mergo ing endi ana Janaka ing ngono ana Kresna loro-loro ning atunggal ing ora bakal bisa dipisahake upama kembang karo sarine upama geni karo urupe Arjuna sawangan to nganggo permana jati ingkang mboyong pustaka James Lima Sodok pun Kakang apa dudu Janaka aduh kok ora bu ketiwasan mboten nginten babar pisan bilih negari ngamarto kedatangan mengsah ingkang membo Koko Prabu telik mangindro jolo ingkang dusto pustaka James yang jimat kelima sodo Koko Prabu kula nyuwun pengayoman Werkudara iya dudu caping pun Kakang nanyature adimu panengah ing maduka Resi Janaka ingkang ngandhake ingkang mboyong pustaka James kelima sodo kuwi dudu pun Kakang Koko Prabu Pandhura iya ingkang mboyong pustaka James Lima Sodo sanes ingkang ngrayi ora buah. Lah iki mau sapa? Monggo persis banget karo Yayi Prabu Ndarawati. Sak solah bawane wae ora beda. Nganti pun Kakang percaya nderekake marang menungsa mau Prabu Negara Ngamarta. Kaya aja gawe-gawe Kresna. Mboten kok Prabu. Nyatanipun ngados mekaten. Yayaji. Kula nyuwun pangapunten paduka sampun salah. Anggenipun maringaken pustaka James Lima Sodo dhateng panjal maning mengsah. Ingkang membo ingkang raka Ndarawati Yayi Samiyaji Kresna kakangku aja aling-aling adiku lanang madukara Werkudara kuwi nggone wong utuh nadyan kowe paring pangandikan akeh-akeh ning Werkudara ora tau ora percaya kelawan apa sing dak weruhi nganggo netra waloka apa sing kelakon lan sing dumadi ilang ing pustaka James Lima Sodo tak sawang saka Kresna kakangku baline ya saka kowe ora iso balike pustaka James Lima Sodo aja ngaku kowe dulur tuane para Pandhawa mikir-mikir Werkudara iki bener. Nadyan wong mloho apa anane? Wong wutuh kaya Werkudara nanging ngucape sarwa bener. Tak sawang cetha aku lenggah ning mburimu sing nampa pustaka James Lima Sodo kuwi Kresna. Nek kowe muni ora dasarmu apa mung perkara Janaka ngandhake yen kowe ora mbaya pustaka James Lima Sodo. Kowe iso mbalekke pusaka apa ora? Ora iso mbalekke pusaka, kowe mirang-mirangke nata mandura Prabu Baladewa. Aku ora sudi ngaku kadang taruna karo kowe Kresna. Setyaki, wonten timbalan. Bar ngunek-unekke aku ora. Mboten. Ayo to, mumpung aku lagi dadi wong luput, dadi wong salah. Mboten, Koko Prabu. Koko Prabu, kula nyuwun pangapunten. Arjuna, kula wonten timbalan. Kowe tak kandhani ya Yayi, besok meneh kuwi aja gampang percaya mergo kudu nggunakake netra batin. Inggih. Kakang Semar ki wong lantip, Kakang Semar ki wong tanggap. Ngerti yen to negara Ngamarta kuwi ana mendung sing bakal dadi udan. Tumuli utusan kelawan Petra supaya dadi pepayung lumantar pangandikaning Kyai Semar Badranaya ning wangune Pandhawa ora tanggap. Mendung wis dadi udan, wis dadi banjir ing nganempuh negara Ngamarta. Koko Prabu kula rumaos lepat. Mula Semar ki aja nduk sawang nganggo netra waloka.
Semar guyu ki durung karuan bunga, Semar nangis ki durung karuan sedih. Mekaten Koko Prabu. Keparang patuku kados pundi? Ayo sowan ing Karakadempel. Wonten menapa? Ngaturake saking kluputan lawan Kakang Semar lan njaluk pituduh. Kudu kepiye Pandhawa gone bakal ngopo ya pustaka James Lima Sada? Menawi tulo mekaten monggo kula dherekaken Setyaki wonten timbalan. Kowe tak tinggal ning kene dhisik ya, Dimas. Kula mboten nyuwun parengaken dherek. Ora. Mengko yen wis purna rampung darmaning Nata Ndrawati pun Kakang bakal bali marang Praja Ngamarta nganti lawan Siadi. Dari misalkan daw. Dherekaken sugeng tindak patuh kalian Kakang Mas Arjuna. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Arjuna, sewang-sewang laku arepun Kakang Prateng Karangkadempel. Suwawi kula dherekaken Koko Prabu.
Semari koten prayitno semuriris semuriris iko balik kong kong Den nembe kula antu-antu rawuhipun jumbo kanan aturipun Bagong lelampan ingkang dumados wonten Praja Ngamarta Ndara iya Kakang Semar mula kraya-raya nata Ndarawati sowan ning Karang Kadempel ing wigati aku mung bakal ngaturake sepira gedening keluputanku Kakang sampean boten luput sampean boten kleru yen aku ora kleru aku ingkang nyunake pangapura kadang-kadang ku para Pandhawa hah ming pendhawane sing ora limpat pendhawane sing ora lantip wekasan wonten lampan wonten Praja Ngamarta mboten iso mitung napa karepe Semar Kakang Semar sewu-sewu kleputan aku nyuwun pangaksama nggih mboten dados menapa Ndara ning sing wigati sakniki lelakon niki nek digetuni pun mboten wonten gunane ngibarate kaya dene sekul sing wis dadi jenang mboten ajeng wangsul dados sekul malih iya mula wajibipun budidaya sranane budidaya piye nuwun sewu lho sinuwun sampun kinten kula nutuh dhateng jengandika Sang Nata mboten ning gandheng aturipun Bagong cetha nek sinuwun Ndarawati sing mbutuhke pustaka Jamus kelima sada mongko nalika semanten Bagong ugi sampun ngawuni ngani menawi Nata Ngamarta Prabu Darmakusuma maringaken pusaka dhateng Ndika Ndara mula den gandheng sampean wis ngakoni keluputan lah kok sampean randhat lirawuh teng negara Ngamarta mula nganti kanan menika kedadosan kados mekaten mula nuwun sewu nek perkara niki nggih kudu sampean sing isa ngudhari perkara niki ya kudu sampean isa menehi pepadhang tumraping Ndara-ndara kula Pandhawa Ndara Kresna Semarekaden prayetna samuriris eka balik ong titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing yo Kakang Semar tak silakono tanpa guna aku ingkang sagah ngupaya menyang didunung ing pustaka Jamus Klima Sada mboten ming niku anak kula Petruk sakniki teng pundi manggolek isisan nek pancen Petruk isih urip kula ngaturake panuwun ning nek Petruk wis ora ana mangrukti kunarepane ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk Kakang Semar ngestake dawuh aku nyuwun pamit Kakang Nayantaka budhal kelawan kadangku Arjuna ngupaya menyang didunung ing pustaka Jamus menyang jimat lima sada ing atos-atos kula kanteni anak kula loro gareng kali Bagong supaya nderekaken Ndara Janaka Pandhara Kresna iya Kakang Semar aku nyuwun pamit mugi-mugi lebda ing karya nggih Ndara Semare koten prayetna semuriris kekukuk sak dulita mel. Kok kayane ora adil. Nek aku ming
lungguan neneng karangka dempel silo tumpang kendangan dengkul mongko ndara-ndaraku padha mbudi daya. Sinuwun ampun kuatos kula jampangi saking kadebian ndara. Kekonang suram sorote tan badang om jagat wasisane iku Bathara wayah pira jagat bawa penemban ana dawuh apa ngger anak prabu persasat kadidene ngentosi siluming palwa gabus kumambanging sila kresna anggenipun ingkang putra angrantu dhateng rawuh paduka bawa penemban wonten ing negari ngawu-awu langit mriki ingkang putra pun dewaning rat bebasan sampun ketelasan pengajeng-ajeng krana dangu anggen paduka nilar praja ing nalika semanten paduka paring dawuh badhe minangkani menawi dados pamotaipun ingkang putra pun dewaning rat anak prabu ancen bener apa kang dadi ngendikamu sumurupa yongger nggone pun bapa begawan dewa kahana lunga saka negara ing awu-awu langit sayekti mung kepengin mituruti apa kang dadi panjalukmu marang pun bapa duk nalika semana. Nalika semana kowe kepengin dadi ratu ning negara Ngamarta. Jaran kepengin dadi nalindra ingkang Hanjayeng Bawana lamun sira bisa lenggah dampar keprabone Ngamarta. Sumurupa nggir
dina samengko apa kang dadi gegayuhanmu mau bakal kasembadan. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Mara gage Presanana ingkang dak asta iki aran pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Iki pusakaning wong Pandhawa. Pandhawa kuwi bisa digdaya, Pandhawa bisa kuncara krana kanggonan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Monggo dina samengko pusaka wis dak asta. Ingkang ngateges Pandhawa wis ora bakal duwe kekuatan. Nadyan nggonku boyong pusaka kanthi sarana rada licik ya kuwi Membonata Ndarawati. Nanging keng wigati pusaka iso tak boyong. Iki kinarya senjata nggonmu bakal bondo marang para Pandhawa. Yen Pandhawa iso mbok bondo, kowe lenggah dampar negara Ngamarta ora ana ingkang nyarusiku kulup dewaning rat. Bumi Gunjang Kanjeng Langit Kalapulapaton. Lerkin sanging risang mawe gandrung. Waduh penemban. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten kaselak nata ing raos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya. Kula kepengin sanget enggal prapteng wonten ing tapel wates negari Ngamarta. Menawi sampun dumugi wonten mriku tumuli kula badhe nantang dhateng para Pandhawa. Menawi Pandhawa saged kula pikut kasembadan penjangka kula lenggah dampar keprabone Ngamarta. Besok kapan gonmu bakal budal marang negara Ngamarta dinten menika ugi pate wonten dawuh ketapno para wadya bolos gelar papan derek marang tindak ingsun bedah negara Ngamarta. Ih ngestaken dawuh pangkatipun benjang menapa ora ketang sambung obara celok lintang mangkat to dina iki pate niki ngestaken dawuh kepareng kula nyuwun pamit madhal pasilan sinuwun. Buta panda tata kati wis raya Mono Sang Arjuna esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkaing mungsuni ran bodho kadang lulu durung suwe nggonku ngancik laladan negara Ngamarta. Lah kok dadi iki eneng satriya bagus tanpa cacat baguse ora jamak mongko aku ning negaraku ki rumahsaku kaya wis bagus dhewe lah kok dadi iki kabeh bagus karo satriya sapa Raden. Takon marang aku Raden Janaka. Raden Janaka. Balik kowe sapa? Nalindra ngawau langit Prabu dewaning rat. Nelonjong botol tindakmu. Nggo wadya bolo segelar papan arep menyang endi? Malah kepasang yuk ya katuju ing ngene. Dene praptaku ning tanah Jawa durung ketemu karo papangan siji wae kejaba mung Raden Janaka. Raden, aku bakal tumuju marang negara Ngamarta. Wigatine tanon lo kejoba mung aku bakal bedah negara Ngamarta mergo wong Pandhawa ora ana ingkang wis bisa bakal nglawat yen to aku gelem bedah negara Ngamarta sebab pusakaning para Pandhawa kang aran pustaka Jamus Lima Sada wis diasta dening bapa Begawan Dewa kaana wong tuaku Raden Janaka. Thank you.
Kuncang kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Prabu Diwani ngarep cetha lamun sira ingkang nyidra pustaka jamus kelima sada lho sajake kowe murina lekno mripatmu gatekno gobokmu iki panengah Pandhawa satring Madukara Raden Janaka walah dalah sing idanmone macan aku keparat ya to yen to pancen kaya mengkono malah babar pisan embane aku negara wit sing gedhe ora tak jujuk deleke nanging tak pipri lipange kowe tak rangket mung kari dulurmu papat bakal dadi bandaning Prabu Dewaningrat malah kepara kowe bali mingkari jeneng mrono dicoba Raden Janaka sira anak Prabu Bandayuda. Kula sampun pinanggih kalian panengahing Pandhawa nami Raden Janaka. Nanging menapa inggih pangandika paduka menika wonten kasunyatanipun ketitik? Raden Janaka sampun koncaten pustaka jamus limo sada wadene tasih digdaya. Kula kawon menemban minggira tandangane Raden Janaka karepe dhewe. Raden Janaka pendhita tuwa sapa? Begawan Dewa kaono. Aku wong tuane Dewaningrat. Yen ngono kuwi ing ngidra pustaka jamus kelima sada. Ora mbok bareke tanggo gateng siramu tamu dadi kondo kowe. Ayo. Arjuna ngunten paring adhawuh Kakang Prabu. Ya kene Yai. Kula sampun saged manggihaken pustaka jamus kelima sada. Lho. Yen ngono siadi wis entuk pusaka. Namung kemawon pusaka cinidra dening satunggiling pandhita. Saka kendi? Saking negari ngawu-awu langit. Naminipun Dewa Kahana. Kok ora mbok rebut? Kula sampun budidaya parandene kawon Kakang Prabu. Lho.
kowe kalah. Inggih kawon, ora pati ndugamana pendhitane kaya ngopo Janaka. Welah dalah. Ora sak baene Arjuna. Inggih kasinggihan mekaten. Nadyan to kowe kendhit oyot mimang kadang dewa ora menang karo pendhita kae. Sababipun napa? Ora bakal tak jarwani aku wae sing ngerti. Oh inggih. Aki Endara Kresna kuwi ampuh kaya ge. Ngapa to? Kok ming nyawangake terus. Welah dalah. Ming aku wae sing ngerti Janaka. Pendhita kae kendhit oyot mimang kadang dewa ora bakal iso menang. Kuwi asline tuku bareng karo aku. Apa? Nang klithikan, klithikan dungkul mamoh kuwi ora. Ratu kok tuku nang klithikan? Lah ndelok nake kuwi reng lho, mata kucing. Kaya matamu, matamu kuwi ora. Bareng paduka, golek jago wonten pundi? Melu aku, lho nggih. Suli kondo yang ngajeng nalika semanten iki lho ora petruk kantong boleng ing kenging Kyai Nenggala kontal kaprapal kendang kapracundhak dawah wonten sak tengahe wana kagiat ora petruk kantong kula wau. Kok gumono awakku ya. Monggo aku wis ikhlas lahir batin nalika Ndara Baladewa nibake Nenggala kuwi mripatku wis merem mati aku. Aku mak kentul. Bus banter banget. Lek kontal mau jam 12 kok lagi tiba saiki ya. Ane ya pusaka ampuh, ane cilaka bareng tiba kok neng alas. Waduh. Monggo ora ngerti lur kidul wetan kulon. Monggo aku ora nggawa kompos. Singguru, anu kompas ding. Mulai orang ngerti lor kidul. Yo nek aku baling alur, yo nek tekan koma. Nek orang tekan koma, baling idul, yo nek tekan koma. Nek leru, operasi loko. Alon-alon baling modal gedang rasa dipaksa. Modal gedang mari geget-geget. Sing tok bayangke iki apa? Cilaka, cilaka. Wah. Monggo aku kaya ngene iki mbelani karo bapak. Aku ngene iki mbelani karo karepane bapak Semar. Wis Semar sing ora goleki aku. Bagong tak peseni tak titipi dompet dinaiki bojoku mesti ya dinaiki tenan omong nek petruk modar ngono cah edan iki. Lah cilaka iki arep urip piye iki? Iku nemong ana ing tengah alas ngene iki nek nganti ku ana macan. Togrek nang buriku klethak sirahku kleduk modar. Kok ya sia-sia temen to uripku iki jan. Eh wis ben lah. Upama Petruk mati ning alas kene tak ikhlaski. Petruk ora mati ya muga-muga iso bali. Ngandel ora. Ngalas ki nggon demit nggon setan apa iki sing disebut gendruwo ya teko rene mambu aku terus kruwak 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 nggleken bar mangan terus Petro lho kok kenal aku sampean sinten kok ngerti kula. Apa kowe lali karo aku Petro? Lah dalah. Yen kowe lali karo aku kebangetan temen, mongko biyen uripmu kuwi melu aku. Ampun gawe-gawe. Saniki kowe wong apus-apus e. Uripmu melu aku biyen aku nglagati kowe entek semene dijoli ya cilaka. Emoh kula ora rumangsa ketemu karo sampeyan kok.
jaman kowe durung dijaluk karo Semar. Kowe urip karo aku, Betro, apa kowe lali? Mangriyen. Isih eneng jaman Jim nalika semono, kowe kelingan ora. Jenengmu mbiyen dudu Petruk nanging Pecruk, Bambang Pecruk. Aku Gandarwa Maya bapakmu. Ah, dah Rama! Rama! Bapak, mboten nginten bapak pisan jenengan Jim Solontoro. Iya. Wah, kok isih seger. Aku saiki urip neng kayangan. Wah. Dadi apa? Dadi dewa. Wee lah, kok mbok kula digawa, kula melu Semar mengkere terus. Pestine dhewe-dhewe Petro. Nggih. Teng kayangan ngaston apa? Aku dadi tukang resik taman. Walah, ming Pak Bon kok ngleleng. Ning dewa, dewa ya ming Pak Bon. Petro, wonten dawuh. Eneng apa? Jare dewa kok dadak takon. Dewa niku ngerti karo atine Petro, ngerti karo atine Titah. Kowe sedih mergo pisah karo wong tuamu mergo mbelani bapakmu Semar. Terus toko jamu Kliwon Sada ilang. Nggih. Petro aja kuwatir. Kowe tak gawe supaya iso gawe tentrem negara Ngamarta lan bisa ngleksanakake apa kang dadi kegayuhane bapakmu. Carane? Tengah ngalas kayono sendang jenenge Sendang Malih Warno. Aja wujud Petruk gantiya, aja wujud Petruk sakarmu are wujud apa. Oke. Kok malah Eli? Wis dadine kaya ngene iki, dadine ngene. Loh, malah bindeng barang. Irunge ora iso cilik. Iso mengret ming sedina. Iya, Petruk sakarepmu nggih. Kowe nganggo jeneng sakarepmu aja nganti kowe lunga-lunga. Nang kene wae. Dilongkas ana ratu sing njaluk tulung karo kowe tulungono. Kowe tak nehi daya kekuatanku, kowe iso digdaya. Petruk wis, aku tak bali nang kayangan. Mbuh pirang abad meneh ketemu karo aku Petro. Oh. Wah. Sang Kancing Langit kelap-lapaton lir kencang ing risang mawe gandrung Arjuna kulun paring dawuh jroning mlaku ning tengah ngalas lah kok iki ana swijining pendhita kok sandhangane ting srembong engko ge bakul obat dudu Bagong kudu bakul obat iki ya biasane nyandange wonten iku e batu mau bat tinggi batu roek cangkeme Bagong. Nek ta wong ngono kuwi biasane. Ha iya. Iki sapa penemban? Lah kok ngadeg ijen ana ing kene? Nang kon ngono aku. Begawan Cakrawangsa Pandhita Kliyang Kabur Kanginan. Kuwi lah dalah Begawan Cakrawangsa Kliyang Kabur Kanginan pendhita ora duwe nggon. Iya, pancen mengkon. Kowe sapa Prabu Kresna? Lho lho lho. Welah, pinter tenan. Iya, sekolah kok. Ngerti karo aku Ratu Ndarawati sing mburi iki sapa adimu lanang satriya ngendi Madu Kisma Madukara Madukara jenenge Raden Janaka abdiku sing cilik mripate ora kompak kuwi udus kowe ngunekke abdine mripate ora kompak abdimu jenenge Nala Garing sing mburi dhewe sapa Bagong. Wela, Arjuna kulonten dawuh. Iki sajake pendhita pinter, tak jalukane tulung. Kula semanggahaken nanging menapa saged menangke lan begawan Dewa Kaono. Ya coba-coba.
Cakrawangsa wonten dawuh. Aku kuwi duwe kerepotan. Kersanipun aku njaluk tulung karo kowe. Aku duwe mungsuh jenenge Dewa Kaono ya pendhita kaya kowe ya tuwa. Kowe tak duru Dewa Kaono wani ora? Jalaranipun menapa? Dewa Kaono nyolong pusakaku aran Pustaka Jamus Lima Sada. Nek kowe iso ngrebut pusakaku, kowe aja kuwatir mengko tak paringi bebungah. Kula menika nglampahi topong rame mboten kepengin bebingah. Ning bakal tak paringi. Kula badhe dipun paringi menapa? Aku duwe randha ayu. Sinten? Sing lanang mati mbuh menyang desa iki rung ditemokke. Bojone Petruk. Engko wong wadon randha ayu mau peken, anake openana, omahe Petruk pekarangane peken kabeh. Asemi. Ikhlas lahir batin, ora ikhlas sebab apa-apa, tenan tawen iki kowe. Kula atri lenggah, kula ingkang badhe nglabrak Dewa Kaono sinten. Ngapusi kok aku ora bakal kelakon sinten kok ora bus ora usah ngerti ora ngerti dhewe. Dewa Kaono kuwi ngrebut pusaka negara Ngamarta sarana licik. Arpa lembut ngungkuli banyu ora ngalahno lembut te Begawan Cakrawangsa legane ati. Anak Prabu kok doko-doko nang kene ngopo? Kula nika bingung mremban. Pendak-pendak kula majeng, kula kawon kaliyan tiyang Pandhawa kula mundur. Tuwun nyuwun pitulunganipun Panembahan. Panjenengan majeng, kula maju malih kula kawon, mriki malih. Kula menika namung bolak-balik mboten kanten-kantenan. Lah keparenge anak Prabu, mbok pusaka Jamus Lima Sada kula betane. Pandhawa kajenge sami kawon kaliyan kula. Nyonyoh tampan ana cah bagus. Ngerti nek sik mimba dewaning rat mau aku iki srayaning wong Pandhawa iki lho nya kecekel aku meneh nek kowe wong pinter ayo rebuten regane atiku ola setan alas diampusi aku. Kok le cepet men cah pinter kok. Oh, ngerti aku bendang rampung ben celak ketemu rondone Petruk ora ngono to. Hes. Nah, omah nek carane omong kaya ngono kuwi. Lho, aku yang bakal maringi tenan kok. Lambangane oh ayu lho. Ayu bojone Petruk kuwi. Wah, marahi jenengane. Cakrawangsa kula wonten dawuh, nek mbantu kuwi aja ketanggungan. Kowe iso ngrebut pusaka tak tampa ning mbok ya sing nyolong pusaka pateni sisan pejai pateni sendika. Pendhita yo raine abang iso mbayi. Ora usah cerewet. Srayaning wong Pandhawa, Begawan Cakrawangsa, aku Dewa Kaono, kowe apa aku sing tekaning pati? Kowe dudu aku. Ayo.
kok kaget ngopo? Tak kira nek Vespa tahun sewidak. Nabrak gundulmu. Iki menungso. Menungso. Iki sapa iki? Begawan Cakrawangsa. Sapa? Begawan Cakrawangsa. Syukur kowe ijek urip. Ngapa kak muni ijek urip? Kowe Petruk lah. Jarikmu mambu bensin. Cara mbiyen banget lho Pak. Iya. Isih tau bani aja kuat. Jari mambu bensin. Heeh, Pak. Kowe kok tiba ngapa? Gelut karo sing nyolong pusaka. Pusaka piye? Wis iso kundur ning Negara Ngamarta diasta Sirwandarawati. Syukur-syukur. Sing nyolong pusaka sapa? Jenenge Dewa Kahana, Pak. Wah, ampuh. Kekuatane ngedapi-dapi. Minggir. Minggir. Heeh. Lara aku sing mungsuhe ora bakal rampung-rampung. Iki sapa pangling kowe? Pangling kowe. Dumeh nganggo sandangan liya pangling kowe. Iya. Iki aku durung tepung karepmu, karepmune durung tepung karepmu ning aku tepung karo kowe. Aku sapa kowe? Dewa Kahana. Iya, aku pendhita ngawu-awu langit. Kowe iki dewaning panggoda pangrencana durga kowe. Ayo. Apa ora kowe batobat? Kapok Kakang, kapok. Kapok. Mumpung adem. Lumayan. Batobat, wewe kadur kene iki griseni ora apa, ngekepok drijine uwi-uwi. Kowe ngopo kowe? Iya matosaken tedo baju barat pendak-pendak golek kepangan baju barat sing tok angah kok Pandhawa. Ayo bali. Inggih Kakang, inggih. Ora bali titenono. Kowe ganggu gawe dulurku sing do lenggah ning krajan. Mbrigas kene aja takon dosa. Konangan aku wak kembala geni sak anak bojomu. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit. Menika Kanjeng Ibu kok sampun lukar busana. Tobat-tobat konangan dedengkote tanah Jawa. Kakang Semar Badranaya Dewasrani bali wae Dewasrani mbangane kewirangan cah bagus. Biar kowe bubar mawut ora karo-karoan diamuk karo bapak. Semari Anggris muni muring ya ngono kae. Weh lah. Wadyabala kok akeh banget sajake Wadyabala tunggul Malaya. Wah, iki nek ora matur karo Ndara-ndara tuman. Matane. Ih, kapora kowe. Kapora kowe. Enten apa? Moto diculak dhewe. Motone ora diajar dhewe tuman. Mansane ora. Ya ini barang kok merem. Omeng kurang tayungane kok dadak ditanjak-tanjake.
wadya bala tunggul malaya ngunekke wong siji ning wong pirang-pirang sing kena. Nggih. Wah, isa-isane diresiki, Den. Untadewa kakangku tedhak ning Karang Kadempel. Syukur mugi-mugi kesempatan penjangane Bapak. Yo, Petro. Arsa madangi jagat tumungu-mungu paning sak pucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung gunung lancar sakabeh slamet wilujeng mboten menggal setunggal menapa. Yo Semar, kula nggih tak wiwiti mbangun kayangan men supaya jejeg moraling para kawula sak negara Ngamarta. Yo diwelengi Ndara. Yo diwelengi apa diwelingi, mula lek omong sing bener. Diwelengi kok diwelengi. Kon ngedalke golek supaya iso do ngerti golek ana jroning cerita sewengi kala wau ingkang awon dipun bucal ingkang sae dipun pendhet. Yo Semar.